Kula awal-awal awal-awal terjun di dunia ceramah ngeten. Sing ngritiki wis gak karo-karuan, Bu. Dilokne opo? Ceramah mek cengengesan tok guyon tok iki ayo apa degelan. Ki omongane kasar banget. Omongane kosrone ram senengane ngelok-ngelokne wong. Nek bahasa aku ket biyen to ngelok-ngelokne wong. Sing jembure, sing begecil, sing garangan, sing luwak, sing codot. Begecil-begecil ra ngandel sampean buka YouTube golek ceramah Anwar Zahid tempo dulu. Ceramah Anwar Zahid tempo dulu sampean simak meneh nek ra ngandel. Wis bahasane kuasar ngilok-ngilokne garangan luwak codot macan rembah begecil-begecil. Iki bahasaku ket biyen ngono kuwi. Wonge teko bahasaku ket biyen wis anu kuwi. Buka ceramahku lawas nek ra ngandel. Wis ngilok-ngilok nih raka, cuman biyen kan untuk menjadi viral kan susah, karena dulu belum ada HP Android aja belum ada, adanya baru lewat Bluetooth, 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 MP3 wi. Tapi aku wis lumayan viral, kul huwelek mendunia zaman. Lu nggak gampang loh waktu itu untuk jadi viral. Lah nek saiki sampean pengin viral gampang, kowe munggah rene Kapolsek Antemono. Yakin langsung viral ya. Sampean saiki wani ngilokne wong, wani tampil kontroversi, langsung viral saiki. Gampang banget tuh media sosial bebas kok. Yang terjadi malam ini dalam hitungan detik langsung bisa sampai Amerika, Jepang, langsung bisa sampai Eropa, langsung bisa sampai mana-mana. Gampang banget. Ngapunten, misalnya saya alergi dengan kritikan, mungkin suara Anwar Zahid hari ini udah gak bisa didengar. Oh iya. Mulai zaman dulu itu sampai sekarang masih bisa bertahan. Gak gampang loh di tengah ketatnya persaingan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdih, hamdan kathiran tayyiban nafi'an mubarakan fih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil 'azizil karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama anal kurama, wonten ngarsanipun para alim ulama, para kiai, para bunyai, para sesepuh ingkang kita ta'zimi, kita suwuni pangestu, kita suwuni donga. Pejabat pemerintah baik sipil TNI maupun Polri dalam semua tingkatan bersama jajarannya engkang kita hormati,
kepala desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan, ingkang minulya, sederek-sederek panitia, dipun biantu tim keamanan saking TNI dan Polri, saking Linmas, saking sahabat-sahabat Banser, ingkang kita tresnani, kita banggaaken, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah, ingkang kula sayangi, kula kangeni, kula dongaaken sedaya mugi-mugi tansah pinaringan panjang umur, sehat walafiat, nampi rahmat barokah saha ridhanipun Gusti Allah. Dalam rangka hormat peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dirangkai dengan milad musalla al-ikhlas, juga tasyakuran lingkungan RT3 RW3 Bendosari. Monggo kita awali ngaji dalu menika kanthi ikhlas maos suratul Fatihah. Kita tawassul dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi sedaya keluarga lan sahabat-sahabatipun, dhateng para nabi, para rasul sedayanipun, dhateng para tabi'in, tabi'it tabi'in, salafus salihin, para aulia, para ulama, kiai-kiai kita, bunyai-bunyai kita, guru-guru engkang mulang muruk dhateng kita, engkang sanad ilmunipun sambung ngantos kita, kanthi harapan mugi-mugi ngaji dalu menika ngasilaken ilmu engkang manfaah lan barokah. Mugi-mugi kula sampeyan diparingi pitulungan saged ngamalaken. Sekaligus kita tabarruk lan donga ngangge suratil Fatihah. Nyuwun dhateng ngarsanipun Allah, mugi-mugi engkang nembe sakit dipun paringi enggal sehat. Engkang nembe susah dipun paringi enggal bunga. Engkang nembe kangelan dipun paringi gampang. Engkang nembe ruwet seret diparingi lancar. Engkang nembe nggadhah utang diparingi lunas. Engkang nembe geger padu tukaran diparingi ndang rukun. Muga-muga sedaya barokah gesangipun, istiqomah ibadahipun, selamat dunia akhiratipun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah, kula lan sampeyan sedaya sampun mlebet wonten ing wulan Rajab. Wulan yang merupakan awal dari rangkaian 3 bulan barokah dalam Islam. Kita tahu dalam Islam ada trilogi bulan barokah. Ada 3 bulan yang letaknya berurutan, yang mempunyai nilai barokah, mempunyai nilai kebaikan lebih utama dibanding dengan bulan-bulan yang lain.
tiga bulan barokah tersebut adalah Rajab, Syaban, dan puncaknya bulan suci Ramadan. Lewong Dosari ngarani ulan Rejab, ulan Ruwah, kalih ulan Poso. Niku disebut bulan-bulan barokah. Keranten ngelampai amal kesaenan, nindakaken taat, ngelampai ibadah wonten ing wulan-wulan kasebat Rajab, Syaban, Ramadan. Niku ganjarane ditikel-tikelno dening Gusti Allah. Ngelampai amal kesaenan, ngelakoni taat, nindakne ibadah tenggene wulan Rejab, niku ganjarane ditikelno ngantos pitung dosa tikelan. Jadi wulan Rejab sampeyan ngaji sepisan iki, sampeyan ngaji sepisan ning wulan Rejab, niku ganjarane padha karo ngaji ping 70. Sampeyan maca subhanallah sepisan nenggone wulan Rejab, ganjarane padha karo maca subhanallah ping 70 ning wulan-wulan liyane. Sampeyan salat rong rakaat tenggene wulan Rejab, niku ganjarane padha karo salat 140 rakaat. Pokok amal kesaenan, amal ibadah napa mawon ten gene wulan mikir kok mutamati ten gene wulan Rejab niki ganjarane ditikelno pinten 70. Tapi yang ngono tadhaafati sayiat kama tadhaafatil hasanat, nek amal apik ganjarane ditikel-tikelno, amal elek dosane ditikel-tikelno dae. Amal elek dosane yo ditikel-tikelno. Nyolong pisan wulan Rejab yo padha karo nyolong ping 70. Ngrasani ping pisan nggone wulan Rejab padha karo ngrasani ping 70. Apa maneh sing dirasani kiai? Ngerasani kiai siji padha karo ngerasani kiai, masya Allah. Padahal iki mung wake sing ngerasani aku, perkara ora teko-teko. Lek ten gene wulan Syaban ning sasi Ruwah niku ganjarane ditikelno ngantos 700 tikelan. Alhamdulillah. Lha sampeyan maca zikir la ilaha illallah sepisan nggone wulan Syaban, niku ganjarane padha karo maca la ilaha illallah ping 700. Sampeyan khatam Quran sepisan wulan Syaban, ganjarane padha karo khatam Quran ping 700. Ngaji sepisan wulan Syaban, ganjarane padha karo ngaji ping 700. Nyelathu bojo pisan nggone wulan Syaban, dosane padha karo mikabelae. Kopi. Mic-nya enggak begitu peka kayak hatimu. Halo. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Volumenya mas, diangkat dikit mas. Volumenya. Nah wes. Puncaknya bulan suci Ramadan. Niku ngelakoni ibadah, ngelakoni kesaenan ten gene wulan Ramadan, ganjarane ditikelno minimal 1000 kelipatan, minimal nih sampai pada
kelipatan yang tak terbatas. Bapak ibu adik-adik para jamaah, memasuki bulan-bulan barokah Rajab, Syakban, dan Ramadan, Rasulullah mengajarkan doa untuk sering-sering kita baca. Kula yakin panjenengan sampun sami apal dongane. Gek donga niki ya biasa damel pujian ten masjid ten musala. Dongane nggih menika Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ka ana sing fi marzaqana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadhana. Ya Allah Gusti, mugi-mugi panjenengan paring barokah, paring tambahe kesaenan dateng kula wonten ing wulan Rajab lan wonten ing wulan Syakban, lan mugi-mugi panjenengan panggihaken kula kalian wulan suci Ramadan. Ya Allah, berikanlah barokah nilai-nilai kebaikan kepadaku di bulan Rajab, juga di bulan Syakban, dan pertemukanlah aku dengan bulan suci Ramadan. Ini ungkapan kerinduan kita akan kedatangan bulan suci Ramadan. Semangat cinta Ramadan dimulai dari bulan Rajab ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Semangat rindu dan cinta Ramadan niku dimulai saking wulan Rajab. Para jamaah, kalau bicara tentang bulan Rajab sebagai umat Islam yang beriman, tentu kita ingat satu peristiwa mukjizat yang dijalani Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang malam ini kita peringati, ialah Isra Mi'raj. Allahumma shalli ala Muhammad. Dalam memperingati Isra Mi'raj, jangan sampai hanya formal seremonial saja, tapi harus bisa mengambil nilai-nilai, pesan-pesan, manfaat-manfaat, dan hikmah-hikmah di balik peristiwa mukjizat tersebut. Panjenengan nek merengeti Isra Mi'raj niku aja sampai cuma gebyare tok, namung sekedar peringatan saja, tapi kedah saged mundut pesan-pesan yang terkandung dalam peristiwa yang kita peringati. Manfaat dan hikmah apa yang bisa kita ambil dari peristiwa Isra Mi'raj yang malam ini kita peringati? Para rawuh, di antara hikmah yang bisa kita petik, satu, perjalanan suci Isra Mi'raj itu mengingatkan kepada kita tentang makna perjalanan hidup manusia. Setidaknya kita diingatkan pada tiga terminal penting sebagai isyarat adanya tiga peristiwa penting. Iki dirungokne ta gak iki? Ayo wes.
kelihatannya ibu-ibu masih banyak yang tenggengen ngingeti aku. Pangapunten ya, kalau tampilan saya malam ini beda dengan biasanya. Pangapunten, kula nembe wangsul saking umroh kalih dinten kepengker. Jadi sek mambu ireng. Padahal asline luwih ireng meneh. Nyun pangapunten. Mikir rumangsamu ceramah syukur jeplak ngono kok. Perjalanan suci Isra Mi'raj itu mengingatkan kepada kita tentang makna perjalanan hidup manusia yang sempurna. Kita diingatkan pada tiga terminal penting sebagai isyarat adanya tiga peristiwa penting. Iki nek ora tak terang nih, mesti ora paham. Soalnya wong Bendosari iki ayu-ayu tapi oon. Ada tiga terminal penting yang dijalani oleh Rasulullah sebagai simbol dan isyarat tiga peristiwa penting yang dijalani oleh setiap manusia. Apa itu? Satu, kok terminal bis. Satu, Masjidil Haram, terminal keberangkatan. Rasulullah berangkat melakukan perjalanan Isra Mi'raj itu dari Masjidil Haram. Ini simbol adanya kelahiran. Setiap manusia berangkat menjalani kehidupan di dunia ini melalui proses kelahiran. Betul? Napa wonten tiyang mriki sing mara meletek teko watu? Apa ceblok teko langit gedabok? Semua melalui proses kelahiran. Kanjeng Nabi berangkat melakukan perjalanan Isra Mi'raj saking Masjidil Haram, terminal keberangkatan. Kula sampean berangkat menjalani kehidupan di dunia ini melalui kelahiran. Dua, Masjidil Aqsa itu terminal transit peristirahatan. Rasulullah transit di Masjidil Aqsa sebelum diangkat ke langit sampai tingkat ketujuh sampai Sidratul Muntaha. Transit dulu di Masjidil Aqsa. Ini terminal transit dan peristirahatan sebagai lambang isyarat adanya kematian. Setiap manusia setelah menjalani kehidupan di dunia ini pasti akan transit dan diistirahatkan melalui proses kematian. Jadi Masjidil Aqsa terminal transit peristirahatan, ini isyarat adanya kematian. Setiap manusia pasti akan mengalami kematian, transit diistirahatkan di alam barzakh utawi alam kubur sebelum menjalani kehidupan yang abadi selamanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang ketiga, Sidratul Muntaha. Ini terminal tujuan. Rasulullah diangkat sampai ke Sidratul Muntaha sebagai terminal tujuan. Ini merupakan lambang dan isyarat adanya hidup lagi sesudah mati. Setelah kematian bukan berarti kehidupan selesai. Kita semua akan dibangkitkan kembali, dihidupkan lagi sesudah mati. Dan ini adalah merupakan tujuan utama hidup yang hakiki,
hidup yang abadi, urip sing selawas-selawas. Le enak-enak sak teruse, seneng sak teruse, bahagia selamanya. Le kadung loro-loro sak teruse, soro sak lawase, nyonyor selamanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Masjidil Haram, terminal keberangkatan, simbol kelahiran. Masjidil Aqsa, terminal transit peristirahatan, simbol kematian. Sidratul Muntaha, terminal tujuan, simbol hidup lagi sesudah mati. Artinya Bapak Ibu adik-adik para jamaah, setiap manusia pasti mengalami kelahiran, setiap manusia pasti mengalami kematian, dan setiap manusia pasti mengalami kehidupan kembali sesudah mati. Kabeh menungso mesti lahir, kabeh menungso mesti mati, kabeh menungso mesti diuripne meneh sakwise mati. Kita tahu, kita ngerti, kita yakin, kita sadar bahwa setiap kita pasti lahir, pasti mati, dan pasti akan dihidupkan kembali sesudah mati. Tapi kita sering lupa. Kabeh iki yo ngerti nek ngalami lahir, bakal ngalami mati, bakal diuripne meneh sakwise mati, dan itu adalah hidup yang selamanya. Kabeh ngerti, kabeh sadar, kabeh menungso yo yakin, tapi sering lali. Allahumma shalli ala Muhammad. Nun sewu, kalau kelahiran banyak yang ingat, karena memang kelahiran sering diingat-ingat, malah kadang diperingati ulang tahun kelahiran. Tendata nopo mawon biasane sing ditulis kelahiran. Mangkane nek kelahiran kathah sing eling, ning KTP sing ditulis yo kelahiran. Napa ten kene KTP-ne wong Bendosari sing ditulis niku tanggal kematian? Ten akte sing ditulis yo kelahiran. Ten kene kartu keluarga sing ditulis yo kelahiran. Ning SIM paspor sing ditulis yo data kelahiran. Nggih napa nggih? Buku nikah, ijazah sing ditulis yo kelahiran. Mulane akeh sing eling. Soale pancen kelahiran niku ya dieling-eling, malah diperingati ana ulang tahun kelahiran. Tapi kematian sering dilupakan, dan hidup lagi sesudah mati sering dilupakan. Artinya apa? Tidak dipersiapkan. Nun sewu Bapak Ibu. Lare sak niki niku nek mendekati hari kelahirane wis dong gegeri nang bapake nyang ibuke njaluk dirayakan. Nggih napa nggih? Nggih. Nek mbok rapati semangat nggih napa nggih? Nek potonganmu ya ora diperingati. Kata sing eling wong pancen kelahiran niku ya dieling-eling. Tapi nek kematian niku sering dilupakan, artinya tidak dipersiapkan. Temerki nate wonten sing damel undangan untuk menghadiri pesta kematian. Hadirilah pemakaman saya. Jangan lupa bawa kado ya. Maka peristiwa Isra Mi'raj itu juga mengingatkan kita tentang kematian. Lah bengi iki kula sampean ya kudu ngerti nek wis bar ngaji. Jangan hanya kelahiran saja yang diingat-ingat. Tapi yang lebih wajib diingat-ingat dan dipersiapkan adalah kematian. Kematian itu pasti, walaupun masih merupakan misteri kapan terjadinya.
Saya sering sampaikan kematian adalah a mysterious problem. Kau orang ngerti nih? Pasti terjadinya, tapi kita tidak akan pernah tahu kapan kejadiannya. Mulane nek cara wong Jawa, ana caraka kuwi kawitane, pungkasane moga banteri to sayang. Kawitane ra ana caraka ning pungkasane moga botongo padha-padha arep dadi batange. Pramila saking menika para batang-batang sedaya ingkang minulya. Semua kita sudah divonis mati oleh Allah. Tinggal nunggu kapan eksekusinya. Vonisnya sudah. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Segala sesuatu yang bernama makhluk pasti akan sirna, binasa, kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Vonis itu sudah dijatuhkan oleh Allah. Kita semua yang hadir di sini sudah divonis mati oleh Allah. Tinggal nunggu kapan eksekusinya. Misale Pak Camat, rawuh mboten Pak Camat? Pak Camat udur nggih. Oh, wonten. Pak Camat niki misale eksekusine kok 10 tahun kas, ya 10 tahun kas mati. Dan Ramil eksekusine kok 5 tahun kas, ya Pak Dan Ramil 5 tahun kas mati. Pak Kapolsek eksekusine kok setahun kas. Ya setahun kas Pak Kapolsek mati. Pak Lurah eksekusine kok saulan kas. Ya Pak Lurah saulan kas mati. Ketua RT 3 eksekusine kok seminggu kas. Ya seminggu kas Pak RT mati. Anwar Zahid eksekusine kok 100 tahun kas. Ya sesuai ngono. Ya Allah. Mulane mati kapan niku gak penting. Sing penting kula sampeyan mati ya mati ning kaadane kudu sing apik bi husnil khatimah. Kuncine cuma siji. Urip iki kulinane nglakoni apik. Mesthi matine mati apik. Mergo Kanjeng Nabi jamin ya mutun nasu ala ma'asyu. Wong kuwi matine gumantung kulinane nalika urip. Nek uripe kulino apik, matine mati apik. Nek uripe kok kulino elek, matine ya mati. Wis ngono ae. Wong kok uripe kulino zikir, matine ya mati pas zikir. Uang uripe kulino ngaji, matine yo tepak ngaji. Uripe kulino eling Gusti Allah, matine yo eling Gusti. Uripe kulino nyebut Gusti Allah, matine yo pas nyebut Gusti Allah. Uripe kok kulino lali, matine yo lali. Nah saiki ayo digrayangi awake dhewe-dhewe aja grayangi tanggane. Kula sampean iki kira-kira akeh endi eling Allah karo lali Gusti Allah, akeh elinge napa akeh laline? Lah mulane saiki kudu dirubah. Kudu luweh akeh elinge tinimbang laline. Niku mawon. Nah, hidup lagi sesudah mati juga sering dilupakan. Wonten sing tanglet. Nyapa to? Wong mati kok nganggo diuripne meneh. Wis mati ayo wis dipendem bosok ajur mumur berkalang tanah. Lah ya wis entek ceritane. Nyapa kok nganggo diuripne meneh. Nah, pertanyaan itu dijawab oleh Allah melalui salah satu ayat dalam surah Yasin. Yang saya yakin wong Bendosari iki kabeh wis hafal surat Yasin.
Eh, wong Islam kok ora hafal surat Yasin iki berarti ya wayahe diyasini. Lho kuwi wonge guyune buanter. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayat yang merupakan jawaban atas pertanyaan kenapa sih orang udah mati kok pakai dihidupkan kembali? Bukankah sesudah mati tubuhnya hancur, jasadnya membusuk, berkalang tanah, selesai cerita kehidupannya? Kenapa pakai dihidupkan kembali? Jawabannya ada pada ayat inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamim mubin. Sesungguhnya kami Allah akan menghidupkan kembali orang-orang yang sudah mati. Untuk apa? Untuk menghargai prestasinya dan prasastinya. Allah bakal nguripne maneh wong-wong sing wis mati kanggo menghargai, membalas tentang apa-apa yang sudah dilakukan semasa di dunia. Maqaddamu apa wae sing dilakoni nalika ning donya, mbuh amal apik, mbuh amal elek. Wa atharahum lan tinggalan-tinggalane. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibu bapak para jamaah, setiap manusia pengen berprestasi dan pengen punya prasasti. Kita kok kejeron ya bahasane ya. Pengen lucu yang undang dagelan. Lucu, humor dalam ngaji itu bumbu. Intine tetep ngaji. Lah diparingi bumbu rupa humor, kersane mboten bosen, kersane mboten waleh, kersane mboten ngantuk, kersane lebih semangat. Jadi jangan lebih menonjol lucunya daripada ngajinya. Kula nek ngaji nggih kula paringi humor, kit biyen wis dadi ciri khase Abah Hamzah. Mulai biyen. Niku tujuane kan ben tambah akrab karo jamaah, gampangne pemahaman. Tapi intine nggih tetep nonggone nilai ngajine. Aja mung digoleki ndledheke. Saniki ngono kok nek ora lucu ora iso viral. Nek rawani ngomong kosro, ngomong elek, rawani ngilok-ngilokno ora iso viral. Lah sing mbok goleki viral-virale apa ilmune, apa hikmahe, apa barokahe? Halo. Lah nek men sekedar gebyar rame, ora ana hasile, ora ana manfaate, ora ndadekne maslahah, ora ana barokahe, nggo apa? Wis mundak tuwa ya. Apa maneh iki bahasane bahasan mati ya dikongkon ngelucu. Untungmu kuwi sing lucu. Membahas kematian kok dikongkon ngelucu. Ya ana wayahe dhewe-dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Bon sik rungokke. Allah bakal nguripno wong-wong sing wis mati wa naktubu ma qaddamu. Allah bakal bales maringi penghargaan apa wae amal-amal sing wis dilakoni nalika ning donya, wa asarohum lan tinggalan-tinggalane. Mbuh tinggalan kebagusan, mbuh tinggalan keelekan. Termasuk apa? Asarohum ku ya perjuangane. Melu ngrintis musala, melu ngrintis pembangunan masjid, melu berjuang nang majelis taklim, ngedekne majelis sholawat. Niku jenenge asarohum, tinggalan-tinggalane. Lek bahasa kemenyake prasasti. Semoga-moga ngerti, moga-moga ngerti. Wes kene wae saiki. Umpama
begitu mati kok wis rampung entek ceritane ora ono urip meneh. Nuwun sewu, wong sing apik-apik amale nalika ning donya rugi. Andaikan setelah kematian gak ada hidup lagi, bar mati wis entek ceritane, wong sing apik-apik rugi ngelakoni keapian nanggone donya. Wong-wong sing do ahli berjuang rugi. Rekosone ra karuan le ngamal, ngelakoni kebagusan penuh dengan perjuangan, begitu mati selesai gak ada ceritanya lagi, gak ono terusane meneng. Ngapunten-ngapunten, wong sing sholih, sing ahli ibadah, wong sing ahli riyadhah, ahli berjuang rugi. Orang-orang yang punya jasa besar semasa hidup di dunia rugi. Nyapa kok rugi? Soale ning donya iki wong apik ambek wong elek jatahe meh padha kok. Ahli taat karo ahli maksiat jatahe ning donya iki meh padha kok. Lah nek bar mati entek ceritane, ngapa dadi wong apik-apik? Mbok urip nang donya ditutuk-tutukne leh seneng-seneng. Cetho ora to iki? Cetho. Mungkin ganteng tapi ora dong. Halo. Halo. Nun sewu. Jatahe nang donya iki lho. Wong apik karo wong elek ki yo meh padha kok. Sing ahli taat karo sing ahli maksiat ki jatahe ning donya yo meh padha kok. Ngapunten. Sing ra tau salat teko apa ora ki wong iki? Oh ya teko kaya pendongsong nang isor wit kae. Rawane maju wong. Ra tau salat babar pisan. Kuwi jatahe nek ngombe ya sak gelas. Nah sing salate hebat jangkep pepek ya fardu ya sunah kabeh dilakoni kae nek ngombe apa langsung sak drum. Ra ya padha sak gelase to. Ya Allah. Ngapunten. Nun sewu sing ra tau ngaji. Mangane ya sak piring. Lah sing do sregep ngaji, sregep selawatan, kae nek mangan apa langsung nganggo molen ngono. Nondonyo ki lo jatahe padha. Sing tanahe ciut kae nek mangan nganggo sendok. Lah sing tanahe ombo-ombo kae nek mangan nganggo sekrop nggih. Padha jatahe. Ngapunten. Sing senengane ngilokne, senengane misuh-misuh. Kaya kuwi. Kuwi jatahe umur, jatahe urip ya antara 60 tekan 80 taun. Lah sing do sregep-sregep zikir, ahli wiridan, ahli tahajud, kaya kira-kira jatahe urip apa 2000 taun ngono. Meh padha. Langge. Wong sing ra tau poso kuwi mangane ya sakmono kuwi ngombene ya sakmono kuwi ngapunten Ramadan ya ora tau poso nakale ram sing dinggo klambine ya sak setel. Lah sing ahli-ahli poso, sing ahli-ahli tirakat kuwi apa jatahe klambi sing dinggo pisanan langsung 10 setel malah edan. Wong nakal karo wong apik, ahli maksiat karo ahli taat jatahe ning donya meh padha. Lagi kok umpama begitu mati selesai ceritane ora ana urip meneh rugi. Kiai-kiai kae yo rugi. Ngopo diwangi petentengan ngulang santri, didik anake wong, bina masyarakat, polahe ra karo-karowan. Aku barang wis moh ceramah aku. Kok tak seneng-senengne uripku. Wong bar mati wis entek ceritane kok. Paham mboten? Makanya kalau ingin diberi penghargaan oleh Allah, diberi balasan oleh Allah tentang prestasi dan prasasti panjenengan, mboten tentunya panggonane. Allah akan memberikan penghargaan, Allah akan memberikan balasan tentang amal-amal perjuangan sampean besok setelah kematian.
ketika panjenengan dihidupkan kembali sesudah mati. Lho nyapa balesane kok ora didekek ning donya wae? Nyapa balesane kok ora diwenehne ning donya wae? Bapak Ibu para jamaah, umpama balesane diwenehne ning donya mboten cukup. Donya niki digawe wadah, mboten kamot. Paham napa mboten? Sehingga dihidupkan kembali sesudah mati untuk dihargai oleh Allah, dibalas oleh Allah tentang amal-amal perbuatan kita semasa hidup di dunia. Karenanya mumpung masih diberi waktu urip nanggone donya iki, manfaatkan sebaik-baiknya, bikin amal kebaikan sebanyak-banyaknya, bikinlah cerita hidup seindah-indahnya. Jadi sok zaman nek wis mati kuwi duwe tinggalan apik. Diceritakne lo pantes. Wong iku nek apik diceritakne lak pantes, nggih mboten? Nah, ora kaya mbahmu, nak. Mbahmu iki jan wong ahli berjuang. Musala al-ikhlas iku biyen yo. Oh, mbahmu iku nek mandegani ra karo-karoan, iku mbangune musala iku biayane sing paling akeh yo teko mbahmu. Lembah mungkin yang sholat yo jamaah terus, udan-udan yo berangkat payungan, loro-loro ini budal nom musola mbahmu. Lene bengi aktif sholatnya tahajud, kebar sholat dalura tau turu, langsung wiridan ngenteni jamaah subuh. Karo sopo-sopo ya api, nah wongi loman, gak pantes, ono diceritano. Tapi ono wongi saking ngelek, nganti ora pantes diceritano. Wes nak wes ora usah nyeritane bapakmu nak. Aku nek kurungu ceritane bapakmu kembung wetengku. Nambah-nambahi penyakit nyeritane bapakmu. Nomor loro wes saiki. Isra Mi'raj itu sebuah perjalanan. Napa, Bu? Oke. Nah, perjalanan itu simbol dinamika. Namanya jalan itu pasti maju. Orang ana wong jalan kok mundur kecuali wong tandur, mumpung urung dibantah karo kuwi. Engke toke lambene apa mangap-mangap kok. Aku wis kerasa. Aku ngomong jenenge mlaku iki mesti maju, mesti bantah. Tandur. Mengkane tak disiki wek. Yo namanya jalan itu mesti maju. Wes. Aku nek kadung ngadeg ngene iki berarti mulai serius iki. Hidup ini perjalanan, dan perjalanan itu simbol dinamika. Namanya jalan itu mesti maju. Ibu, ngapunten misalnya enten tamu teng daleme jenengan. Terus jenengan kok kepengin pipis, terus jenengan pamit. Nun sewu nggih, kula tilar ten wingking sekedap. Ibu jalan ke belakang. Ngoten niku mlakune mundur apa maju? Tetap maju meskipun mau ke belakang. Gimana Pak Boten? Meskipun ke belakang, namanya jalan itu tetap maju. Artinya hidup ini harus selalu lebih maju. Jangan sampai mundur. Mendosari ini dikatakan sukses, berhasil, barokah kalau makin tahun makin maju. Semakin lama semakin meningkat, mundak maju. Ya maju sembarang kali re. Hidup ini harus selalu lebih maju. Artinya apa? Kita hidup harus berpikir ke depan. Jangan hanya mengingat masa lalu, tapi harus berpikir tentang masa depan. Ngono lho bro. Ojo meng eling-eling masa lalu ae, tapi harus menatap, mempersiapkan masa depan yang gemilang. Ini pikiran yang maju. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, saya sudah sering sampaikan, masa depan itu secara umum ada dua. Ada masa depan sebelum mati, ada masa depan sesudah mati. Sampai lihat aja, mikir masa depan ngoten niku sing sampean pikirne masa depan sesudah mati napa masa depan sebelum mati? Lah nek potonganmu sing dipikir ya cuma masa depan sebelum mati. Nun sewu.
Jadi masa depan sebelum mati itu masa depan di dunia. Masa depan sesudah mati, masa depan di akhirat, masa depan yang sesungguhnya. Zaman kudu ngerti Bapak Ibu adik-adik para jamaah, masa depan sebelum mati itu sifatnya hanya mungkin. Mungkin ya, mungkin enggak. Masa depan sesudah mati itu sifatnya pasti. Tabeleni. Masa depan sebelum mati itu sifatnya Allah ya Karim. Wong kene iki bagus-bagus ayu-ayu kopok. Masa depan sebelum mati itu sifatnya mungkin. Apapun yang akan terjadi dalam kehidupan kita, mulai malam ini sampai nanti kita mati, itu enggak ada yang pasti. Sifatnya baru kemungkinan. Mungkin ya, mungkin enggak. Mulane kula samane arep nyapoe dikongkon muni insya Allah. Karena belum pasti. Apapun yang akan terjadi mulai malam ini sampai nanti kita mati, itu belum ada yang merupakan kepastian, baru kemungkinan. Mulane kula samane arep nyapoe dikongkon muni insya Allah. Insya Allah bulan depan aku arep tindak umroh. Insya Allah tahun ngarep aku arep mantu. Insya Allah tahun ngarep aku arep daftar haji. Harus insya Allah, insya Allah, insya Allah. Paham boten? Paham boten? Soalnya ning dunia ini mulai saiki sampai sampean mati, ora ono sing iso dipastikan. Gini apa boten? Karena itu baru kemungkinan. Ngono lho. Mulane nyapo ae dikongkon insya Allah. Belum ada yang kepastian, baru kemungkinan. Bisa terjadi, bisa enggak. Bisa berhasil, bisa enggak. Kadang-kadang bocah sekolah sregep, pinter, rajin, urung karuan lulus. Mbah paham bu orang ini. Lagi sekolah SMA, belum sampai dapat ijazah, wis kedisian mati. Loh, ngono kuwi? Hoi. Hoi. Loh. Kita merencanakan segala sesuatu belum tentu itu berhasil, karena sifatnya enggak pasti, sifatnya hanya mungkin. Kadang-kadang punya cita-cita, cita-cita belum kesampaian sudah keduluan mati. Kata napa kata menabung untuk hari tua, tabungannya dapat banyak, ternyata belum sampai tua sudah mati. Lama enggak punya rumah, pengen bangun rumah. Begitu iso bangun rumah, bangunan rumah belum selesai, wis kedisian mati. Utawa bangunan rumah selesai, jadi belum sampai ditempati, baru pasang instalasi listrik, dicoba kesetrum mati. Pengen duwe omah lantai tiga, dadi omahe lantai tiga, sesuk arep syukuran, nyoba munggah lagi tekan lantai dua, kebreset, ceblok. Nah iya kayak gitu. Contoh nih, tabung, karepe di hari tua tinggal menikmati, ternyata tabungan dapat banyak, belum sampai tua sudah mati. Kadang-kadang belum mati sudah kena komplikasi. Karo sembarang panganan sing disenengi, wis ora wani mengkonsumsi. Sugui sate malah nakokno teri. Kasinen sithik tensinya tinggi. Mangan cumi-cumi alergi. Kena sambal goreng ati asam urat kambo. Lagi sugo wedang legi jalo ganti, karena udah punya pabrik gula sendiri. Nyedai bojo malah disingkri. Bojone se ayu difungsi ereksi. Najan dijamoni panggah rai sotangi. Ngono kuwi. Donya kok. Sifatnya hanya mungkin.
tapi masa depan setelah mati itu sifatnya pasti. Mati pasti, hidup lagi sesudah mati pasti, alam kubur pasti, nikmat kubur, azab kubur pasti, surga dan neraka pasti, siapa yang masuk surga pasti mulia, pasti bahagia selamanya, siapa yang masuk neraka pasti hina, pasti sengsara dan menderita selamanya. Leneng dunyo ora ono sing pasti, dunyo ki sawang sinawang. Kadang-kadang sing tumpakane mercy berbes mili, sing numpak becak iso lincak-lincak. Sing turu hotel tengel-tengel, sing turu gerdu iso guyang-guyu. Sing mangan sate tele-tele, sing mangan greh iso mendeh-mendeh. Ki non dunyo. Sing entuk hadiah kadang malah susah. Sing kena musibah kadang tambah bunga. Ono loh untuk hadiah malah susah. Lah kaya bocahku yang untuk hadiah umroh malah susah. Susah. Wong hadiah umroh karepe dijaluk duitnya nek karo cahku. Nek oleh, padahal enggak bisa diuangkan, harus berangkat umroh. Lah bocah potongane ngono kok dikon budal umroh. Tambah susah. Lah aku nek umroh ora oleh nakal meneh, pikirane mesti ngono. Urung mikir selamatane, urung mikir oleh-oleh. Loh, kadang kena musibah tambah bunga. Enek wong Blitar Gunung Kelut meletus kae, kena musibah tambah do bunga. Entuk bantuan sembako di syuting mlebu TV dada-dada karo guyu-guyu. Lha kuwi sing ngomong wonge teko kuwi. Dunyo ki sawang sih. Nawang. Mulane ngapunten nang donya iki, nang donya iki. Wong melarat ngece wong sugih wani. Lho, urung karuan wong sugih kae uripe luwih penak timbang sing melarat ngene iki. Tenan kuwi. Urung karuan sing pengajian manggono panggung kae terus luwih mulya timbangane wong sing ndoprok-ndoprok, dongsong-dongsong ngisor wit-witan. Lho kaya ngene iki sing keplok-keplok sing melarat-melarat kuwi. Wani ngenyek ngece sing nang dhuwur panggung. Lho nyatane tenan kok. Tenan iki lek nang donya. Lho apa dikira nek wis munggah nang panggung terus lungguh kursi ngisor tenda kuwi mesti luwih mulya. Enggak. Enggak. Donya iki sawang sinawang kok. Mulane lek nang donya iki ya, mbok potongan jemburis-jemburis ngene iki. Wani ngece urung karowan sing lungguh panggung kuwi luwih apik timbangane sing ndoprok-ndoprok. Pancene tenan. Bisa jadi sing ndoprok-ndoprok iki luwih elek. Yo tenan to. Ning dhuwur ora iso ngopi, kono iso ngopi. Nang dhuwur ora wani rokokan, kono rokokan kebal-kebul. Yo, neng dhuwur ora wani bengok-bengok. Lah kono mbok sak mletate cangkeme. Bebas los. Lho nggih mboten? Nggih. Mbayangne apa ora kowe? Pak Kapolsek lungguh dhuwur panggung pas pengajian bengok-bengok kaya cangkeme cah kuwi. Ngono lho. Mulane nek ning donya ki wong melarat kok ngece wong sugih kae wani. Alah, urung karowan. Mangan no restoran mewah kae luwih enak timbang mangan no tengah sawah. Lho tenan to kuwi. Lah mangan no tengah sawah ora duwe utang, ora mikir utang. Masya Allah dikampleng lho ora krasa. Melawe mek trimo, ya Allah ya Karim, mangane trimo sego karo sambel tok lho iso entek-entekan. Turah sambele tambah segone, turah segone tambah sambele, turah sambele tambah segone, turah segone tambah sambele. Segone isek sambele entek, ciduk kelinet teko ngisor. Campur getuget. Enake ra karuan ora mikir utang. Lho nggih to, lemangan ana restoran mewah kae, lha nek mikir utang ra karo-karuan, lagi entuk rong sendok itu kok mburi krungu ana wong dehem. Kaget. Soale sing dhem suarane persis wong sing diutangi. So kesel kok. Mang donya iki wong melarat wani ngece wong sugih. Alah, urung mesti
turuno hotel kae luweh tanek timbangane sing turuno. Lho ngono kuwi. Kok kae nanggone spring bed mentul-mentul kae kadang-kadang luweh tanek sing turuno no pring kriyet kuwi kok. Luweh nikmat turuno pring kriyet timbangane no spring bed. Lah turuno spring bed kae lah nek ngipine diuber-uber gendruwo. Kadang ngipi perang bareng ngono kae menggos menggos ora karuan. Lah kowe turu trimo lemekan kerdus iki nek ngipimu kowe mlebu restoran ya. Mangan telap-telap sate ngombene es degan seruput bareng ngelilir kok iler. Iki nek lek ning donya wong melarat iso ngece wong sugih. Lho tenan kuwi. Tapi lek nang akhirat ra iso. Karena dunia ini kemungkinan urung karuan lho sing sugih kae uripe luwih tentrem timbangane sing melarat-melarat. Kadang-kadang sugih donyane akeh duwite sapirang-pirang tanahe searat-arat, tapi uripe kacau, atine enggak ada kedamaian, enggak ada ketentraman, enggak ada kebahagiaan, ketoke tok mentereng, tapi batine kacau. Ngono kae. Lah kae najan melarat-melarat kae masyaallah, kae mulai tekan omah langsung kelon ambek bojone ra mikir apa-apa kok. Halo. Halo. Niki ten donya, tapi ning akhirat itu pasti. Ning akhirat ora iso mlebu neraka kok arep ngece karo sing manggon swarga kae. Lah, urung karuan no swarga luwih penak timbang nang neraka. Ora iso arep ngece ngono. Eh nang neraka kawitane panas sak kawitane tok. Engko suwe-suwe ini adaptasi ra yo biasa. Nang neraka kok adaptasi gundulmu amoh. Di sana itu kepastian. Neneng swarga pasti enak, pasti mulia, pasti bahagia selamanya. Neng neraka pasti loro, pasti sengsara dan menderita selamanya. Lek neng donya oh gak pasti neng donya. Rumangsamu lek wis dadi kiai mesti enak, mesti mulia. Rumane ana kiai diundang pengajian umum kaya ngene iki teko nang gone majelis pengajian. Begitu kiyaine teko, jamaah iki masyaallah dur rebutan nyucupi tangane, bungkuk-bungkuk, sungkuk-sungkuk sampe diwolak-walik, wolak-walik lho. Jamaah sing membungkukkan badan hormat iku akhlake wong soleh, akhlake kekasih-kekasih Allah, akhlak sing apik. Tapi nek kiyaine sing dihormat ra karo-karuan rumangsa bangga aku disambut wong sak pirang-pirang, aku dimulyak-mulyakno wong, aku wong terhormat, aku wong gede. Kuwi kelakuane Fir'aun kuwi. Ayo. Kaya dirimu. Kok koyok-koyok ora usah katek koyok-koyok. Lho ngono. Lek jamaah iki lek hormat karo kiyaine masyaallah. Sampai bungkuk-bungkuk lho iki kelak akhlake wong apik, tapi nek kiyaine rumangsa bangga, kiyaine rumangsa bedol ndase, lha iki akhlake Abu Lahab, Abu Jahal kuwi. Lha kuwi kaya apik jamaah e timbang kiyaine. Ngene apa mboten? Rumangsamu kuwi. Dene gak iso nata ati tenanan. Lha terus kowe iki ra melok urun ra usah cerewet. Rewel on saiki maneh Kanjeng Nabi baru mau melakukan perjalanan iku Kanjeng Nabi wis langsung dikejar dan dihadang oleh jenebret. Iki nek niki lho jenebrete lala iki lagi arep mlaku wis diuber dicegat didang jenebret sambil membawa obor dengan api yang menyala berkobar-kobar menghadang pengen menggagalkan perjalanan Rasulullah Muhammad. Balik, kalau kau lanjutkan perjalanan ini aku bakar dirimu, hangus kobong dirimu. Ayo balik, balik, balikkah Kanjeng Nabi? Woi, usah ngadeng iku jenefret medeni kaya iki lho raine modele. Kok
gemedeni gegirisi bawa obor dengan api yang berkobar-kobar. Kanjeng Nabi diancam, mbok terusno taubong. Tapi Rasulullah ora gigrek babar pisan, sama sekali enggak gentar. Diwacake karo Kanjeng Nabi, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kobong malah jin ibrite. Nah iki penting, Nduk. Perawan-perawan. Dirimu iki lek kapan digodho karo jin ibrit, model ngene iki. Ki dibonceng sepeda motor ning gone gang-gangan peteng-peteng dilerekke. Ki tangane mulai neritis. Mbok grayang-grayang tanganmu apa pupumu. Kowe aja mendesah. Lha kowe didemek pupune kok malah amblas dirimu kowe. Kowe lan diwacano, "Aku dipikir wis karo aja. Aku dipikir mati lah tamat ing sing lima khalaq." Yakin Jennifer itu minggat. Soalnya dia ini bingung, ucah hedan. Orang berjuang itu pasti ada yang merintangi, pasti ada yang menjadi penghalang. Gak ada orang berjuang kok mulus, gak ada ceritanya. Mulanya jenengan lek berjuang, jangan alergi menghadapi kritikan, bahkan menghadapi cemoohan, cacian. Jangan alergi, wong berjuang lagi dikritik sithik ana wis mutung. Berjuang dikritik sithik langsung mutung. Mental model apa jenenge mental mentul iki ngene. Namanya orang berjuang, namanya orang melakukan kebaikan, mesti ana sing ngrintangi, ana sing menghalangi, mesti. Kula tahajud tahatusan bin na'mah ngapunten. Lah kula awal-awal terjun di dunia ceramah ngeten. Sing ngritiki wis gak karo-karuan, Bu. Dilokne opo? Ceramah mek cengengesan tok, guyon tok, iki kaya apa dagelan. Ki omongane kasar banget, omongane kosrone ram senengane ngelok-ngelokne wong. Nek bahasa aku ket biyen to ngelok-ngelokne wong. Sing jembure, sing begecil, sing garangan, sing luwak, sing codot. Begecil-begecil ra ngandel sampean buka YouTube goleki ceramah Anwar Zahid tempo edoe loe. Ceramah Anwar Zahid tempo dulu sampean semak meneh nek ra ngandel. Wis bahasane kuasar ngilok-ngilokne garangan luwak codot macan rembah begecil-begecil. Eh bahasaku ket biyen ngono kuwi. Wonge teko bahasaku ket biyen wis ana wong kuwi. Buka ceramahku lawas nek ra ngandel. Wis sing ngilok-ngilokne ra kek, cuman biyen kan untuk menjadi viral kan susah. Karena dulu belum ada HP Android aja belum ada. Adanya baru lewat Bluetooth MP3 kuwi. Tapi aku wis lumayan viral, kul huwalik mendunia zaman. Lu enggak gampang loh waktu itu untuk jadi viral. Lah nek saiki sampean pengin viral gampang, kowe mung gawe rene Kapolsek Antemono. Yakin langsung viral kowe. Sampean saiki wani ngilokne wong, wani tampil kontroversi langsung viral saiki. Gampang banget tuh media sosial bebas kok. Yang terjadi malam ini dalam hitungan detik langsung bisa sampai Amerika, Jepang, langsung bisa sampai Eropa, langsung bisa sampai mana-mana. Gampang banget. Ngapunten, misalnya saya alergi dengan kritikan, mungkin suara Anwar Zahid hari ini udah enggak bisa didengar. Oh iya. Mulai zaman dulu itu sampai sekarang masih bisa bertahan, enggak gampang loh di tengah ketatnya persaingan. Loh, artinya loh persaingan aku ket biyen wis mulai ngomong toh, majelis pengajian aja sampai kalah karo majelis dangdutan. Ket mulai biyen, lah nek artis duwe fans, kiai kudu duwe fans. Artis punya penggemar, kiai juga harus punya penggemar. Penggemar kiai jangan sampai kalah dengan penggemarnya artis-artis kae. Oh. Iki jenenge persaingan. Mbok pikir persaingan antar kiai, ora ono kiai sainganmu.
Kiai saya ini kiai gak bener. Podo-podo bimbing umat kok caranya yang berbeda-beda. Artinya kalaupun persaingan, persaingan metode. Gimana bisa lebih memberikan hidayah kepada umat. Dalam hal ngono kuwi, mbok pikir persaingan apa? Persaingan berkat. Gak ono, kiai gak bener nih persaingan berkat. Harus saling menopang, harus saling mendukung. Mulai biaya. Jadi orang berjuang itu pasti ada halangannya, pasti ada rintangannya. Satu, yang kedua, dihadang Jen Epret. Ini mengingatkan kita tentang adanya musuh abadi, yaitu setan. Lho kawit mbiyen setan iki dadi musuhe menungso. Ngapunten, ngapunten. Lah, setan itu ada dua jenis. Ada setan tradisional, ada setan modern. Lha lagi. Apa meneh? Setan tradisional kuwi setan sing bangsane grandong. Lah setan modern kuwi setan sing doyan lontong. Mak lampir, nini pelet, sundel bolong, kowe gombel. Kuwi setan tradisional. Nah, gampang musuhi ngelawane gampang, ngadepine gampang. Angger di wacana takbir, di wacana kalimah-kalimah. Mu'awwidzah di wacana donga-donga, wacana ayat kursi kobong setane. Tapi nek setan modern, model ngene iki. Iki diwacana ayat kursi gak mempan. Jadi mboten ayat kursi, ayatnya ditinggal, kursinae diangkat hantem ndase. Jadi maaf Bapak Ibu pada jamaah, setan itu enggak semuanya buruk. Ada loh setan yang baik. Karena ada setan yang menyesatkan, tapi ada juga setan yang mengingatkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Loh setan yang mengingatkan itu menurut saya malah membawa kebaikan, dampaknya baik. Setan-setan tradisional itu setan yang mengingatkan menurut saya. Leono gondoruo, wewe gombel, sundel bolong, kuntilanak, ndas pereng, ndas gulundung, apa maneh, memedi-memedi ngono kuwi lho. Itu setan yang baik. Justru setan-setan seperti itu setan yang mengingatkan. Uang sing ora tau ndonga, lek ketemu memedi malah ndonga. Sing biasane ora nate zikir malah zikir, ora tau nyebut malah nyebut. Biasane ngilokne misuh lambene gambleh. Begitu ketok memedi, auzubillah minasyaitonir. Aku malah matur suwun ana setan model ngono-ngono kuwi. Itu mengingatkan dan menyadarkan. Wong sing asale ora tau zikir malah gelem zikir kok gara-gara ana setan ngoten niku. Nggih napa nggih? Niku setan apik. Memedi-memedi niku setan sing sae. Setan yang mengingatkan orang yang tadinya jauh dari Allah jadi dekat. Wong sing biasane ora tau nyebut, ora tau zikir malah zikir. Yang bahaya itu setan yang menyesatkan. Setan yang merasuki diri kita, mengitari aliran darah kita, mempengaruhi dan merubah pola pikir kita, sehingga watak dan karakter kita kambon watake setan. Ra kenek dituturi rumangsa apik. Yang paling menonjol sendiri adalah sombong. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Para jamaah engkang sangat kula hormati, nyun ngapunten. Setan itu kalau menggoda manusia enggak selalu disuruh melakukan kejahatan. Enggak selalu manusia diojo-ojoi. Apa diojo-ojo itu? Diprovokasi untuk melakukan kejelekan. Ndak. Setan lek nggodho wong ya ora kok mesti wonge dikon nglakoni elek terus. Mboten. Setan itu punya berbagai cara. Juruse setan niku kathah. Memang sing paling kathah jurus yang dipakai setan untuk menyesatkan manusia itu
menungsane dipengaruhi diojo-ojoi kon ngelakoni elek. Ketika tidak berhasil, maka malah didorong kon ngelakoni api. Tapi nek wis ngelakoni api, atine dirusak, dikongkon rumangsa bangga, rumangsa api, rumangsa mulya. Kuwi carane setan. Jadi setan itu kalau gagal menggoda dan menyesatkan manusia melakukan kejelekan, iki manusianya malah dipengaruhi dikongkon ngelakoni apik. Nek wis ngelakoni apik, atine sing dirusak. Kon rumangsa bangga, kon rumangsa luweh mulya, kon rumangsa luweh apik timbang wong liya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kula pesen jenengan-jenengan sing budal ngaji ten mriki sampai saniki jeh ngenteni, aja kathek rumangsa luweh mulya timbangane tonggo jenengan sing ora ngaji. Aja rumangsa luweh apik timbang kanca sampeyan sing ora ngaji. Bisa jadi itu cara setan untuk menyesatkan jenengan. Ayo mangkat ngaji. Aja sampai bubar nek urung rampung. Mangkat ngaji, aja kaya tanggamu kuwi amene wis kelon. Apik sampeyan sampean gelem ngaji. Kadang-kadang setan carane ngono. Soale ngapunten nggih. Setan itu juga punya lembaga-lembaga. Ra ngandel yo wis. Setan kuwi yo kelas-kelas. Sing nggodho kiai kuwi yo kiyaine setan. Loh, sing godho kapolsek kuwi yo setan sekelas kapolsek. Sing godho camat kuwi setan sing kelase kelas camat. Pokoke ora ngandel sampean diomong. Halo. Halo. Setan sing godho sampean karo sing godho kula beda. Nek setan sing godho sampean iki mau sampean diojo-ojoki. Wis gak usah ngaji, nyapo ngaji barang udan-udan ngene kok. Ora usah mangkat. Nyapo ngrungokno wong ngoceh. Ora usah mangkat. Sampean digodho ngono, alhamdulillah sampean berhasil menang. Nyatane sampean panggah mangkat. Lek sing godho kula, lek bisiki mboten padha karo lek bisiki sampean. Kula dibisiki ngene karo setan, mangkat to ngaji engko ben entuk sangu entuk berkat. Ono setane. Ya Allah ya Karim. Lho, sing godho jenderal niku yo setan kelas jenderal. Paham mboten? Sing godho wong hebat, yo setan hebat. Sing godho wong biasa, yo cukup setan biasa-biasa. Sing godho wong ceketer, yo cukup setan ceketer. Sing godho wong kroco, yo cukup setan kroco. Tapi insya Allah lek warga Bendosari aman, ora digodho setan. Soale koncone. Setan ki nek nggodho wong sugih ngono kuwi ya dipengaruhi. Wis ora usah melu ngopo duit monggo daftar haji, ngopo duit monggo umroh, ngopo wis tau umroh pisan ya wis. Nyapa umroh maneh buang-buang duit. Nyapa duit kok mbok gawe bangun musala, musala ora nate dhuweni salat jamaah nyapa mbok ngene. Ku setan iki gayane ngono. Kaya ngene iki mbok pikir setan iki terus meneng ngono. Lho iki setan iki udah teko. I pimpinane nang ngarep iki. Setan nek ana pengajian ki yo ngrungokne. Dia mencari celah, dia mencari kelemahan umat Islam itu di mana? Allahumma sholli ala Muhammad. Kelemahane wong mukmin kuwi ning ndi? Ngono lho. Soal iki wis mulai awal dendame setan. Kamu tak elingne sithik ya, Bapak Ibu para jamaah, zaman Nabi Adam kali Ibu Hawa dipanggenaken swarga dening Gusti Allah. Adam, Hawa, tinggallah di surga dengan berbagai keindahannya, dengan berbagai kenikmatannya. Silakan kamu boleh menikmati semuanya kecuali wala taqraba hadhihi syajarah. Jangan kamu dekat pohon ini. Itu saja. Akhirnya ringkes cerita, Nabi Adam sama Ibu Hawa kan tergoda. Gina bangge? Gina bangge? Lalu ditegur sama Allah. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma antilkuma syajarah. Woi. Bukankah Allah sudah memberikan peringatan
kepada Adam dan Hawa agar tidak mendekati pohon ini. Tapi karena jenenge setan, setan ki jan ora trima lek ana menungso kepenak ya ora trima. Nabi Adam karo Ibu Hawa kan diojo-ojoki. Hal adullukum ala syajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Adam Hawa, maukah kalian aku tunjukkan pohon keabadian dan kekuasaan yang tidak ada habisnya. Ringkes cerita ora ngono to? Yes. Nah, Nabi Adam karo Ibu Hawa wis ditegur karo Gusti Allah. Nah, setan iki sing gak terima. Setan sing gak terima. Fa bima aghwaitani laqudanna siratal mustaqim. Fa bima aghwaitani laqudanna lahum siratal mustaqim. Saya akan selalu berusaha keras untuk menyesatkan keturunan Adam dari jalan yang kau ridhoi ya Allah. Jadi setan iso bahasa Arab. Tsummal atainahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Dan aku akan mendatangi manusia dari arah depan, arah belakang, samping kanan, samping kiri. Jadi setan ki leng godho menungso dari semua arah, depan, belakang, kanan, kiri. Targetnya apa? Wala tajidu aktsarahum syakirin. Dan engkau tidak akan mendapati kebanyakan dari manusia itu mau bersyukur. Jadi targetnya setan itu cuma apa? Supaya manusia do gak gelem syukur. Bu? Bu? Target utama setan menggoda manusia dari berbagai arah, depan, belakang, kanan, kiri, itu supaya manusia gak mau syukur. Rumah nih, ono wong bendosari kok sugih ge. Setan gak anyel babar pisan. Gak, setan gak masuk angin, biasa sugih-sugih yo sak arepmu. Dadi lek ono wong kok sugih, setan ora iri, setan ora anyel, ora mangkel, sugih-sugih yo kono. Ono wong pangkate dhuwur, setan ora iri, ora anyel, ora mangkel. Babar pisan setan ora geting. Setan paling geting iki lek ana wong bendosari kok pinter syukur. Ana wong bendosari tangi turu kok langsung alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Wis setan wanyel. Setan jan geting, setan jan mangkel. Jare setan, iki sapa iki tangi turu kok syukur? Hari gini kok cek pinter syukur. Setan paling geting. Ana wong bendosari kok pinter syukuri setan geting. Kenapa? Soale wong pun kula aturaken. Lek ana pengajian ngene iki setan ya teko. Ge setan ngrungokne pas ana kiai kae nerangne la in syakartum la azidannakum. Nek kowe pinter syukur, nikmate ditambah terus karo Gusti Allah. Setan ngerti. Oh, lek menungso pinter syukur iki ditambahi terus nikmate karo Gusti Allah. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Lah nek menungso do kufur, ora gelem syukur, kuwi bakal disiksa karo Gusti Allah. Ha, setan ngerti. Yes, iki rahasiane. Berarti supaya menungso kuwi disiksa, aja nganti syukur. Wong bendo sari iki nek nganti syukur, nikmate ditambahi terus karo Gusti Allah. Lha supaya nikmate dicabut, diganti azab. Kawi wong bendosari kudu kufur, aja nganti wong bendosari syukur. Mulane alhamdulillah malam ini acarane yo syukuran lingkungan. Lingkungan ngene yo disyukuri. Alhamdulillah lingkungan RW 3 RT 3. Nah, sekaligus kanggo nolak setan niku sedekah. Nggih, lha iki ana tulisane tim Lazisnu ranting bendosari siap ngemis. Ya tulisannya ngeten kok. Nggih, ayo monggo tim Lazisnu dipersilahkan. Iki aku nggo jam 11 ya. Ayo monggo kangge tim Lazisnu panitia. Monggo kali Bapak Ibu jamaah ketwau kula pirengke sing selawatan namung tim Hadroe mawon jenengan boten derek selawatan. Ayo saniki bareng-bareng maca dongane wulan Rejab kala wau. Maca bareng-bareng donga nggih. Nggih.
boten usah ditabui, kersane time istirahat, engko nek mantun ngeten selawatan meneh sampai subuh. Panjenengan sareng-sareng kula jak maos donga wau tim Departemen Pengemisan. Sampun siap napa dereng? Sampun nggih? Monggo, monggo dipun tindakaken, dipun ayahi kewajibanipun. Kalih bapak-bapak, ibu-ibu, monggo kita sareng-sareng maca donga kalwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa Sya'ban wa ballighna. Monggo sing banter sing ikhlas. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna wa Sya'ban wa ballighna. Ya Allah, kita nyuwun barokah ing wulan Rajab. Ya Allah, kita nyuwun ibadah ingkang sregep. Ya Allah, kita nyuwun iman Islam ingkang mantep. Ya Allah, kita nyuwun kenikmatan ingkang jangkep. Allahumma barik lana. Allahumma wa Sya'ban wa ballighna wa Sya'ban wa ballighna. Ya Allah, mugi paring barokah ing wulan Sya'ban. Ya Allah, mugi paring nikmat seger kuarasan. Ya Allah, mugi paring rizki halal kecukupan saged damel sangu nindakaken kesaenan kangging gayo ridane Gusti Pangeran. Allahumma amin ya Allah ya Rabb, setuju kemana ya Allah ya Rabb. Wa Sya'ban wa ballighna wa Sya'ban wa ballighna. Ya Allah, mugi kita menangi wulan poso Ramadan, wulan suci, wulan ingkang mulya. Ya Allah, mugi kita tansah pikantuk ridho urip bahagia
mulia wonten donya dateng akhirate sami mlebet swarga. Allahumma barik Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna wa Sya'bana wa balighna. Mugi-mugi donga kula panjenengan diijabahi dening Gusti Allah. Ini langsung dungo napa dilanjut? Ya, oke. Okay. Berikutnya, wong ngaji Isra Mi'raj yang ngaji cerita, kita pundut hikmahe. Kanjeng Nabi menghadapi ujian saking Gusti Allah. Dalam kisahnya jenengan nggih ngertos sering diceritane, Kanjeng Nabi diaturi suguhan macam tiga. Susu. Kok tekan teh pucuk barang kita anteng tegan nih. Masa zaman kita sana teh pucuk gundulmu modelmu. Wek Kanjeng Nabi disuguhi sarung, sarungmu racak mangga, sarung Kanjeng Nabi disuguhi susu, banyu, kaleh khomer. Nah, dihadapkan pada tiga pilihan. Ya jombok kait no karo paslon nomor satu, paslon nomor dua, paslon nomor tiga lo yo. Iki soale wayahe pil-pilan iki. Kula suwun pokoke beda pilihan angsal, sing penting panggah wajib rukun, ngoten nggih? Jangan sampai kepentingan 5 tahun sekali memporak-porandakan kepentingan kita yang selamanya. Pangapunten sanget, gara-gara beda pilihan caleg nganti direwangi ora rukun. Wonten napa mboten? Wong teko? Manggone sendi? Napa anggung? Nganggo celana apa sarung? Sarung. Bajine putih apa ireng? Bajune lengan pendek apa panjang? Wonge lungguh apa ngadeg? Ora enak kok. Aku tok sing ngadeg. Gara-gara beda pilihan capres cawapres terus gak gelem rukun. Ya Allah ya Karim, ngapunten ngapunten ngapunten. Sing paling sering berhubungan kalian jenengan, sering tolong tinulung kalian jenengan niku ya sedulur, tangga, kanca, nggih napa nggih? Sing paling kathah manfaate dalam kehidupan jenengan ya sedulur, tangga, kanca, nggih napa nggih? Cobi misale zaman kok nganti sakit, opname ning rumah sakit, kira-kira sing nyambangi sampean capres nomor piro? Caleg partai apa? Ra yo panggah dulurmu, kancamu, tanggamu nggih napa nggih? Lah iya. Ngono mbok rewangi nganti petentengan. Wis ora usah kate petentengan ngono kae. Monggo digunakan hak pilihnya dengan baik. Mana sing jenengan seneng, mana yang menurut jenengan terbaik, karena dari yang nyalon-nyalon itu ya kita husnudzon saja semuanya baik, nggih. Tapi dari yang baik-baik itu kan ada yang terbaik. Nek kita wong cilik wis hak pilihnya digunakan dengan baik, ikhtiar undi sing jenengan yakini, bismillah nyuwun pituduh nang gone Gusti Allah, terus nyuwun pitulungan nang gone Gusti Allah, kata ndonga mudah-mudahan Indonesia diberikan pemimpin-pemimpin yang terbaik, membawa kebaikan untuk Indonesia, membawa keberkahan untuk Indonesia. Jangan sampai gara-gara beda pilihan politik Indonesia jadi berantakan. NKRI yang sudah kita pertahankan mati-matian, yang sudah kita cintai bersama, jadi terpecah belah, jadi porak-poranda gara-gara politik empun ngantos, nggih. Terutama sekali umat Islam, karena Indonesia ini mayoritas
beragama Islam, penduduknya ampun ngantos jadi porak-poranda gara-gara politik. Ngapunten sangat. Wis jenengan mboten usah terpengaruh karo sing do geger-geger ngono kae. Kula sampean ki wong cilik kok nggih. Wis pokoke wa da'watul fuqara, dongane wong cilik-cilik kados kula jenengan niki insyaallah mampu menggetarkan aras, mampu mengetuk pintu langit. Dongane wong melarat-melarat ngene iki sing mandi. Insyaallah calon apa wae sing didadekne karo Allah niku rata-rata ya sing didukung wong melarat-melarat ngene iki. Insyaallah akeh dadine. Wis diteni omongan kula. Pun ngoten mawon, Rasulullah milih susu. Dari tiga minuman yang disuguhkan tadi loh, kenapa yang dipilih kok susu? Mergo gue tak antem gue loh, gue sompuk ini. Astagfirullahaladzim, gue susu apa sing empuk, susu apa? Gue sakarepmu. Susu itu banyak manfaatnya. Setidaknya ada manfaat ganda, menyegarkan, menyehatkan. Ini astagfirullahaladzim. Ngerti ini rasidho tak terang nih gimau. Sama kayak agama Islam punya manfaat ganda, menyelamatkan, memuliakan. Ini juga bisa bermakna hati-hati dalam memilih. Rasulullah memilih susu. Susu itu lambang fitrah, lambang tauhid. Pilihlah tauhid, jangan pilih syirik, jangan jadi munafik. Atau bisa juga diartikan hati-hati dengan konsumsi. Apa yang kita konsumsi sangat mempengaruhi terhadap karakter dan pribadi. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang dipilih Rasulullah yang bersih, yang murni, yang suci. Ini mengingatkan kepada kita hati-hati dengan konsumsi. Apa yang kita makan, apa yang kita minum, apa yang kita telan, apa yang kita hisap, itu sangat mempengaruhi karakter dan akhlak kita. Bukan hanya untuk kita secara pribadi, tapi juga untuk keluarga kita, untuk anak-anak kita. Hati-hati Bapak Ibu, jangan sampai anak-anak dan keluarga kita kita beri konsumsi yang tidak halalan toyiban. Kalau sampai yang dikonsumsi, baik dimakan, diminum, ditelan, dihisap, dipakai, itu syubhat apalagi haram. Man akalal haram asad jawarihahu. Hati-hati, itu sangat mempengaruhi pembentukan karakter. Wong iku nek sing dikonsumsi haram, anggota tubuhe niku kon apik angel. Nakal kabeh. Pokoke kalau yang dimakan, diminum, dihisap, ditelan, dipakai haram, niku sekujur tubuhe dadi haram. Dadi nakal, ngapunten, sekujur tubuhe dadi nakal. Mripate nakal, kupinge nakal, irunge nakal, cangkeme nakal, tangane nakal, sikile nakal, kabeh nakal. Ana mripate ana mripat pinter, ana mripat nakal. Mripat pinter iku gak maca Quran betah, gak pengajian melek, mripat pinter, mripat nakal, pengajian merem. Ngene ketok bokong gede ya plorok. Mripat nakal ngono kuwi, mripat nakal. Mbok sikil iku nek sikil pinter, bodal ngaji semangat, ngene pengajian silo betah. Tapi nek sikil nakal, pengajian lagi setengah jam wis gringgingen. Sing silo sembujung metungkrung mering ngiwa mering nengen. Tapi lek beson juga iso ndut rong jam lho betah. Lho sepurane, ambon nelesane cangkem yo cangkem pinter, cangkem nakal. Cangkem pinter ya seneng maca Quran, maca selawat, ngomong sing apik. Ngono kuwi. Selawatan yo semangat, ngaji semangat, cangkem pinter. Nek cangkem nakal yo senengane ngilokne lho pengajiane bengak, bengok ngono kuwi cangkem nakal. Ono ki wonge teko pokoke wonge nganggo klambi ireng. Halo. Ngapunten. Lah hati-hati dengan konsumsi. Apa yang kita berikan kepada keluarga kita, anak-anak kita, kalau yang dikonsumsi itu haram, bahaya. Itu saya mengingatkan saja. Kemudian Bapak Ibu para jamaah,
apa? Sarung. Aku selali aku. Sarunge cap. Kula wis meh setengah wulan mboten ngaji. Jadi pulang umroh ini saya jadwal pertama. Besok ke Surabaya, tiga tempat, besoknya kula umroh meleh. Tapi ten Lampung kalih Palembang. Jadi kula namung 2 hari di Jawa, mantun-mantun kula insya Allah tanggal 21 niku berangkat Lampung Palembang. Ya Allah, nyuntungane nggih, muga-muga diparingi kuat. Muga-muga diparingi kuat. Kemudian Bapak Ibu para jamaah, Rasulullah ambil resep saking ngarsanipun Gusti Allah, resep yang sifatnya teoritis. Resep itu adalah salat maktubah 5 waktu. Sing critane mbiyen asline lak 50 waktu. Terus dinyang karo Kanjeng Nabi, akhire kari 5. Iya karo Nabi Musa jane Kanjeng Nabi sik dikon munggah meneh, kon ngenyang meneh. Kanjeng Nabi izin, mboten kula izin. Wong 50 lho saiki karek 5 kok sitiyo nawar meneh. Umpama Kanjeng Nabi kok munggah neh 2.5. Masya Allah. Jadi ternyata Rasulullah itu negosiator ulung. Rasulullah niku canggih leng ngenyang. Nong tawane 50 dinyang kena 5. Gak canggih. Makanya lek ana ibu-ibu omahe Bendhosari kok pinter ngenyang. Wis jelas entuk barokah Isra Mikraj. Lho ngono kuwi wis karek 5 ya kena bocah ngono-ngono kuwi sik dinyang. Sik dinyang. Lho ngono kuwi. Jenebret subuh duhur asar ora salat tapi nek isak karo maghrib nang masjid melu salat iki kan wong Islam sing mereke obat flu mik sagrib wong salate mik isak karo maghrib 5 sik dinyang. Ya Allah. Nah salat itu Bapak Ibu para jamaah miniatur dari manajemen kepribadian. Ya orang ngerti bocah-bocahan ini diomongin ini. Sholat itu miniatur dari manajemen kepribadian. Wong nek sholatnya api, mesti pribadinya api. Sehingga sholat itu tanha anil fahsya iwal munkar. Janji sholatnya api, mesti pribadinya api. Akhlaknya mesti api. Nyapa anakmu kok saya seneng mendem. Lah soalnya anakmu ora sholat toh. Lah kaya wis salat kok isih nakal. Wis salate urung pas. Salate urung bener. Janji salate pas, salate bener, mesti nakale ilang. Ngono. Bocah-bocah sing do nakal-nakal, do seneng tawuran-tawuran ke sendikon ora gelem salat. Janji salat insyaallah api-api. Pemane katik gelem jamaah ning masjid. Wong Isra Mi'raj itu dimulai minal Masjidil Haram ilal Masjidil dari masjid ke masjid. Ini isyarat sholat itu afdolnya di masjid. Wong iku nek sapa masjid mesti dadi wong apik. Kula sering nek ditakoni bocah nakal-nakal kuwi diapakno karantina ning masjid mesti dadi apik. Tukang mendem ora gelem sapa masjid karantina nang masjid waras-waras. Eh wani mendem nang isore bedhug kowe. Ya ndasmu dijerati bedhug karo takmir ya. Waras-waras. Pokoke hubungannya wong Islam karo masjid kuwi ora kena dipisah. Padha karo hubungannya iwak karo banyu. Iwak sing aman uripe selamat, iwak sing betah manggon ning banyu. Wong Islam sing aman selamat, sing betah manggon masjid, betah manggon pengajian. Iwak ora betah manggon ning banyu, iwak arep modar. Nggih, mboten? Iya ana wong Bendhosari kok ora kerasan ning masjid, ora betah ning pengajian, berarti wong Bendhosari sing arep atine sing mati, ngono lho, atine sing mati. Lha wong isih urip kok, lha kuwi jenenge batang mlaku-mlaku kuwi ya ngono kuwi. Lha kok diarani manajemen kepribadian salat? Nggih, karena salat itu dituntut karepmu iki piye ngaji rong jam ra entuk wis sampluk lambemu engko. Rumangsamu ngoceh terus ora kesel ngono wae. Sholat kuwi dituntut khusyuk dalam 3 hal.
Pertama, khusyuk hatinya. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladzina yadhunnuna annahum satrusya niku nggih. Mulaku rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Salat dituntut untuk khusyuk hatinya. Satu. Dilakukan dengan kesabaran, dilakukan dengan mantap penuh keyakinan dan punya keyakinan bahwa akan suan menghadap Allah Subhanahu. Yang kedua, khusyuk otak dan pikirannya. Wala ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Jangan kalian mendekati sholat ketika kalian dalam keadaan mabuk. Bagi lek mendem aja sholat. Artinya pikirane kudu bersih. Otaknya harus sehat, harus khusyuk. Yang ketiga, khusyuknya otot. Sampai berdiri tumak ninah, rukuk tumak ninah, sujud tumak ninah. Bahkan sampai digambarkan simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Jadi khusyuk hatinya, khusyuk otaknya, khusyuk ototnya. Lek atine khusyuk, ahli zikir. Lek otake khusyuk, ahli fikir. Lek otote khusyuk, ahli ikhtiar. Khusyuknya hati dadi takwa. Khusyuknya otak dadi cerdas. Khusyuknya otot jadi terampil. Ini akhirnya jadi generasi ulul albab, generasi yang diharapkan. Ahli zikir, ahli fikir, ahli ikhtiar. Takwa, cerdas, terampil. Hatinya sensitif, otaknya kreatif, hidupnya produktif. Mampu menghadapi masalah moralitas, kreativitas, sekaligus kriminalitas. Moga-moga sing kula aturaken niki wonten manfaatipun. Niki nek wong salate bener. Dadi top niki nek salate bener. Ayo saiki nggo sarung ora akeh. Ayo sapa sing njaluk sarung? Yo akeh. Jenengan Bapak, Abang, ayo mriki nggih. Monggo pas dene tak paringi. Monggo. Nggih. Munggah satu, terus lagi. Kamu gendut ini, dua, gih ini. Satu lagi. Beri. Satu lagi. Eh, dok, sini dok, kamu dok. Kamu sini. Mana cewek eh. Dah. Halo. Ini Bapak. Ya tak kenal maka tak sayang. Salam riyen ke jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalan riyen, namine sinten? Kenalan nggih, kula namine Ismail saking Gendong, Purworejo sanang kula ditar. Gendong Purworejo. Pak Ismail, kok piye sampean kok abang? Niki asal saking Jakarta. Wah, asal saking Jakarta, sing maringi sinten? Asale Tumbas, mboten paringi. Wong sale Tumbas saking Jakarta. Nyapun jenengan teng Jakarta. Nopo niku dolan. Dolan teng kene sinten? Griyane adi. Oh, enggak ada adi sinten kene Jakarta. Sampun dangu. Mboten, ketika 3 bulan. 3 bulan yang lalu jenengan teng Jakarta. Numpak apa ning Jakarta? Numpak sepur. Numpak sepur menawa gandul truk. Sana anak tang kula. Tapi sampean kan modelnya kaya anak pink. Meh mirip. Ya, meh mirip, Bang. Subhanallah. Oke. Ngajine manggen teng ngarep niki. Niku bolane jenengan kabeh niku. Sakru kula jamaah wonten griya niku. Oh niku. Nggih, sakru. Berarti jenengan ratune jenebret iki jenengan. Iki anu, napa niku gawe?
Bae Prit kula. Masyaallah alhamdulillah. Bae Prit. Salam Bae Prit nggih. Dugi mriki jam pinten, Bang? Wau, Mbak Jo Isa. Jawa, sempet Jawa. Insyaallah namung gremis. Oh, namung gremis mawon nggih, tapi jamaahe panggah kok mboten mboten geser. Alhamdulillah sedoyo mudho mlempak mriki nggih sedoyo. Damai-damai mawon. Damai-damai mawon. Mriki niki badhe pilpres. Nggih. Badhe pemilu. Nggih. Aman to nggih wilayah mriki? Alhamdulillah aman. Desane jenengan nggih aman to? Alhamdulillah. Mboten enten masyarakat gegeran perkara beda pilihan to? Mboten, mboten. Tunggal napa pun. Nah, jajal saiki maringi himbauan ten kene masyarakat. Oh, ngoten. Supaya pemilu benjing niku damai. Nggih. Jajal. Iki himbauan dari Ismail. Ayo. Jajal. Assalamualaikum sedaya jamaah wonten Bendosari, mugi-mugi ajenge pilpres mboten usah enten kegaduhan napa-napa. Kula suwun sedaya seduluran ngoten mawon nggih. Sampun, matur suwun. Oh, dika kan maringi himbauan kok malah donga. Ibane. Ya aja tukaran, aja gegeran najan beda pilihan. Ngono lho maksude. Tirose, kok tirose? Iki sampeyan sing maringi himbauan. Dadi biar didengar oleh seluruh masyarakat Indonesia. Ini kan nurani, suara nurani rakyat. Suara nurani warga Indonesia. Ora kudu wong gedhe sing maringi himbauan. Kula sampeyan padha wong cilik ayo maringi himbauan. Jal, sedaya jamaah wonten mriki sedaya nggih. Aja jamaah tok wong sak Indonesia. Oh, sak tiyang sak Indonesia kados kula cilik-cilik ngoten iki. Dene sampean cilik sak apa-apane. Salato-latone. Kula suwun nenten pelpres iki mugi-mugi sedaya. Kok sak mugi-mugi maneh. Kula suwun mboten usah rewel kalih tukaran sami mawon nek enten napa-napa. Mboten usah. Beda pilihan, beda napa-napa mboten usah. Ah, sedaya ngerti to? Ampun ngoten mawon. Wis. Sarunge Abah Hamzah cap apa? Hah? Rokok apa? Ora enak rokok kene. Kalau rokok kowe ora ngrokok nu. Iki pengajian dudu bakul rokok. Kula tanglet sarunge Abah Hamzah cap apa? Monggo kersa kula. Sarungipun Mbah Haji Anwar Jaek cap mangga. Ya wes bener, ayo. Kalau lo Mbah Haji mawon. Sakarepmu, bocah lo Mbah kenek, bocah lo apa-apa kenek, sayo. Ayo. Kata-kata untuk sarung mangga, ayo. Kata-katamu pengen bingung ini. Rasa bingung, ayo. Mugi-mugi, saya mugi-mugi ket mau. Sarung mangga ngono lo kata-kata. Ayo. Sarung mangga nomor satu, yes. Wih kampanye pilpres nih kok mau dipengen kampanye pilpres kok boleh nih sarung mangga oke. Halus dan istimewa. Ya wes sarung mangga halus dan istimewa ya wes. Sangu kalau diparingi ya turun. Wis ngarep maringi sangu nggih sih. Oke lek rambut diparingi masa Allah. Ngono tok njaluk sangu. Wis terus oke. Pantese. Pantes. Sing penting pantes. Nggih. Ya wis ngunae, Bon, nggih. Matur suwun. Matur suwun Ismail, nggih. Eh mudhun kono melu jinebret kancamu ngono. Ngono tok. Ayo kene nak, wandut. Ayo andut. Kene nak. Mriki nak. Nah, kene. Masyaallah. Ayo salam sik kono. Berdiri ayo. Ayo salam sik. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
namanya siapa? Irfan. Irfan, rumahnya mana? Bedosari. Oh, Bedosari sini kamu? Iya. Kamu kok sipit kamu? Hah? Kacilik. Oh, kawe cilik sipit. Memang bapakmu sipit? Iya. Ibu ya sipit? Iya. Kamu berat badannya berapa? Tidak siji, Gus. Mau podo karo aku jane. Tidak siji. Kamu sekolahnya kelas berapa? 2. Kelas 2. Baru kelas 2 SMA. SD. Oh, kelas 2 SD. Masya Allah. Kelas 2 SD bobotnya tidak siji. Iya. Kelas 2 SD bobotnya tidak siji. Iya. Ngajine pun sampai Quran apa dereng? Dereng. Duki nopo ngajine? Jilid loro, Gus. Jilid loro, lah jilidnya kabeh piro? Kabeh jilid piro, total. Mek loro. Jilidnya mek loro, sampean wis tekan loro. Ya wis, berarti wis katam berarti nggih. Nggih. Wis katam. Terus bar jilid loro terus ngaji apa? Ngaji. Enggak enak, Gus. Enggak enak, berarti wis katam wis. Ya wes katam. Lha sampean lho, liyane ngaji do lungguh nyangkono lho, sampean kok iso lungguh nyangkono nyapa? Ra ketok, Gus. Maksudnya ra ketok. Pokoke ra ketok, Gus. Lha sampean merem ngene kok dikon ketok. Melek ngene ben ketok. Iki ra ketok, Gus, ra teko. Oh ning kono ra ketok, ora teko. Sampean asale manggone ning kono. Ya bener ora ketok wong sama ning kono ning gurine omah. Sampeyan iso ora sekolah apa? Hah? Iso sekolah apa ora? Mboten. Lho nyapa kok mboten sekolah? Sekolah Blitar. Maksudnya sekolah Blitar ini dina Sabtu libur. Nggih. Oh, sekolahnya sama ning Blitar kono ning kota. Iya. Liburnya Sabtu Minggu. Mm. Oh, sekolahmu ning SD Unggulan, SD apa? SD Lepuan. Singkatannya apa singkatannya? Singkatannya apa? Gak enak, Gus. SD apa? SD Lab UM. Lab? UM. UM, lalu singkatannya apa? Gak enak, Gus. Gak enak singkatannya, ya wes. Ini gede nih. Kenapa ini gue bisa turun. Sampean soalnya wes lulus SD lulus ini nanti? Bu? SMP apa MTS? SMP wis. SMP ae wis. Gak kepengin mondok sampean. Hah? Gah. Nyapa kok gah? Isin. Lha nyapa isin mondok kok isin? Nang duwe kanca. Kono ana pondoke kancane sak pirang-pirang ribuan kancane ning pondok. Tenan. Nang pondok kuwi enak eram, kancane akeh. Sampeyan pengen apa iso ning pondok ya? Gak kepengin mondok. Cuma kita pengen jadi apa sampean? Mbah? Kok iso mbah lho titik kok? Nggak ngerti. Urung ngerti. Ya wes, iso selawatan ora? Mboten. Lho, masa selawatan ra iso? Biyen iso tapi saiki ora. Biyen sing iso selawatan apa sampean? Biyen. Salatullah jajal ayo. Sing apal. Gan. Azan, iso ora azan. Ayo komat. Kok ana azan nyang komat. Ayo. Jenenge sapa mau celane? Irfan, ayo Pan, komat Pan. Ayo, sing banter. Ayo. Ora tak kei sarung nek ora gelem. Ayo. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayyal shalah, hayyal falah. Kodokoh mati sholah Allahu Akbar La ilaha illallah. Nah wes tepuk tangan. Iso ngomong. Bener. Es. Moga-moga tambah gemuk. Kepengen tambah gemuk lagi enggak? Boten. Taman pengen berat badannya sakpiro? Ngurang. Oh pengen ngurangi? Ma'amai sedina pengpiro? 10. Lu ngono kok pengen ngurangi yo. Nek ngurangi omahe maksimal ping 3.
Ojo oke. Kamu nemangan sedino ping 10. Nggih. Jam piro wae kowe mangan? Sak jam mangan maneh. Nggih. Terusne. Ya terusne engko SMP iki panggung ora sedeng. Panggung ora kamot engko SMP. Kapan sak jam mangan maneh. Iki lho, sampe nek salat sujud wis kangelan. Enjejal sujud. Jejal salat sujud iso apa ora? Allahu Akbar, ayo sujud. Iya. Tangi. Iya. Lagi nek sedino mangan ping 10 kok ora iso tangi to kok sujud sampe. Dikurangi nggih. Nggih. Dikurangi nggih, tak paringi sarung. Muga-muga sedeng sarunge. Iki sarunge khusus kanggo sing langsing-langsing. Ih, iso ra ya? Berarti ra usah ya, sampean ra usah sarung ya. Iso. Nih ayo, sarungnya cap apa? Apa? Sarungnya cap apa? Gold. Pelem. Pelem. Pan, ayo, sarung pelem, ayo, sponsornya. Kata-kata, ayo. Mikir barang. Ayo cepet, gak usah mikir. Dunia. Pelem apa wis sing paling enak ning dunia? Pelem kuning. Pelem kuning iki pelem apa arene? Enggak ngerti. Sarung mangga, ayo baleni. Mangga ora pelem, ayo baleni. Sarung mangga paling enak ning dunia. Enak wong gratis. Ayo, Bang. Pan. Ini dok. Jangan tenang. Salam dulu jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Akilatul Mahidah Malidatu Ramadhani. Ini jenis orang kecamatan bawa kabeh. Baleni. Akilatul Muwahidah Maulidatu Ramadhani. Akilatul Muwahidah Maulidatu Ramadhani. Nggih. Okay. Maulid ana Ramadan jenenge. Sing bener lahirmu ki ulan Maulid apa ulan Ramadan? Ramadan. Hah? Bulan Ramadan. Ya bulan Ramadan. Panggilannya? Akila. Rumahnya alamatnya mana? Batu Haji. Kecamatan? Ringin Rejo. Nah, terus Akila sekolahnya kelas berapa? 3. Oh, kelas 3. Ini tadi kelas 2, kamu kelas 3. SD apa MI? MI. Nanti kalau udah lulus MI, melanjutkannya SMP apa MTs? Mondok. Bener. Nggih. Bener. Nggih. Bener. Nggih. Gak enak lo mondok itu gudiken. Ya, nah, kamu yang cantik-cantik kayak gini nanti kalau gudiken gimana? Nyapo sama gak pengen mondok? Pengen apa? Menghafal Al-Quran, tepuk tangan. Pengen menghafal Al-Quran biar setan dan jin iblis pada kobong. Bener kamu, pinter kamu pengen menghafal Al-Quran. Kamu cita-citanya pengen jadi apa sayang? Menghafal Al-Quran. Masya Allah. Pinter sekarang udah mulai ngafalin belum? Empon. Mulai surat pendek. Pendeknya seberapa? Oh, mulai ngafalin surat-surat pendek. Oke. Okay. Terus ama udah hafal semua. Dereng. Apa saja yang dihafalin? Tasik duki surat alail. Ya, coba dibaca alailnya coba. Ya. Mboten tak apal. Dereng ngapal, ki mboten tak apal. Sing apal temenanan surat apa ayo? Ayo kamu pilih baca surat pendek apa pilih solawatan? Akila, kamu saudaranya berapa? 3. Kamu nomor berapa? 2. Nomor 2. Kakakmu cowok apa cewek? Cewek. Adik? Cewek. Cewek semua? Nggih. Kamu gak pengen punya saudara laki-laki? Enggak. Gak pengen punya adik lagi?
Enggak. Ibumu ikut enggak? Ikut. Mana ibumu? Niko. Sing pundi? Niko. Sing pundi? Oh, sing gawa HP kuwi. Heeh heeh heeh. Manggilnya ibu apa mama apa ibu. Bunda? Hah? Ibu. Nah, aku bener. Nyelokne iku ya ibu ngono ae, ora usah kemenyek mama. Gaweane tandur e mama. Ibu sama ayah. Nggih. Okay. Ayahmu kerjanya apa? Arit. Mebel. Oh, mebel. Okay. Ayahmu punya toko mebel. Okay. Apa bikin mebel? Ya. Sendok. Kursi. Oh, sing tukang damel kursi. Boleh dong dikirim ke Bojonegoro. Ijel sarung. Ya udah ayo, kamu selawatan bisa enggak? Saget. Ayo Bi selawatan. Tapi suarane mboten sae. Aku gak tekok suaramu apik apa elek. Mboten kudu suarane sae kok sayang, yang penting selawatan. Ayo coba, coba. Saget mboten? Saget. Ayo Bi, ayo. Napa? Ya saiso ae sampean napa ya? Ayo. Hah? Viral bari ya? Ayo nggih, ayo jajal. Ayo jajali ayo. Khairul baria nadra ilaiya ba anta illa kanzuatiya. Khairul baria nadra ilaiya ba anta illa rapnya bisa enggak? Sakit. Ayo coba ya. Salatu Rabbi alaika hibbi. Salatu Rabbi alaika hibbi. Madama qalbi fi dhikri hayya. Era sing tukang ketoplak-ketoplak ning ngerti ora. Saman omahe ndi, Nduk? Batu Aji. Oh, Batu Aji. Tebi saking mriki. Kediri. Kediri. Lho Kediri kok tekan ngene? Sermersani sampean. Napa? Sermersani sampean. Sermersani sampean. Lah kau ngerti lek aku ono ning kene. Ayo teko sapa ngertine sampean? Ibu. Ibu. Nggih. Berarti ibu tiap hari dengerin ceramah. Nggih. Hah? Nggih. Channel YouTube tahu enggak? Anza. Anza channel. Makasih sayang, kamu pintar. Itu kok Kediri mrene ngapa sir ngersani sampean. Ya wes, matur suwun. Aku juga sir sama kamu. Pinter ya, Masya Allah, seneng, tak kasih hadiah. Ini sarungnya nanti dikasihkan siapa? Ayah. Mau kasihkan ayah, namanya siapa? Pak Wakit. Pak Wakit? Oke. Ket. Pak Wakit, Pak Wakit, pinter Masya Allah. Putri ini sampean pinter Pak Wakit. Nanti kamu kalau hafal Quran membahagiakan orang tua. Kamu pengen bahagiakan orang tua kan? Ngapalin Quran yang beneran. Kamu pengen kan? Nanti kalau kamu hafal Quran, di akhirat nanti Akela akan mempersembahkan mahkota surga kepada kedua orang tuanya. Ya sayang ya, semangat ngafalin Quran mondok, aku seneng banget. Bilang sama ayah, ya tak kasih hadiah. Ya tak paringi sarung saking Abah Anza. Sarungnya tak popo. Mangga. Cak mangga. Kok ganti duit ya Yahya? Nyuwun sangu betul. Paringi nggih. Paringi nggih purun nek mboten diparingi? Mboten napa-napa. Yo mboten napa-napa. Ka pinter yo yo milih mboten napa-napa. Nek diparingi nyuwun pinten.
Kersane 10.000 ae. Kurang boten? Kurang boten? Sembarang. Kurang boten? Sampun. Oh, sampun, Masya Allah. Pinter. Baik, ya wis, ngono tok ae kok. Pun jamaah ngapunten, matur suwun sanget. Makasih ya sayang ya. Makasih kula nyumpang ngapunten sanget. Kula niki gek wayahe istirahat sajane tesian. Pun sareng-sareng donga wis jam 11:30. Kula nyumpang ngapunten sanget. Menawi sing kula aturaken kirang resepaken penggalih. Sing penting wis kabeh panggah rukun nggih. Lek rukun rahmati Allah sing diturunaken. Muga-muga sedaya binaringan rahmat, maghfirah, barokah, ridhanipun Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walabdallin. Rabbi firli waliwalidayya walil mu'minin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala wa sahabati rasulillahi ajma'ina walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dih tafarruqan ma'asumah. اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجتنا فاقضها كفى بك وليا وكفى بك نشيرا اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ضالا إلا هديته ولا معسرا إلا يسرته ولا مقصودا إلا حصلته ولا دعاء إلا سجبته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا دينا إلا أديته ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة هي لك رضوان إلا غديته ويسرته يسر أمورنا يا الله يا الله يا الله واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا اللهم أعصنا عقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستر يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين استغفرني ونعبدن وفقنا الله إياكم لما يحب ويرضى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Sepindah malih sing semangat sing banter kula dongaaken sing jawe salam semangat rizkine lancar barokah umure barokah kabul hajat-hajate sing duwe penyakit ndang cethuk judune obat sing rong duwe bojo ndang cethuk judune sing rondo ndang entuk gantine sing duwe utang-utang ndang lunas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi nikmatihi ikhwana. Allahumma shalli ala mamba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadinilladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladzina subihu bil anjumi fid dolam. Amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadrotal kurama, para alim, para ulama, para sepuh, bini sepuh, para kiai,
para tokoh-tokoh masyarakat Bojonegoro, wabil khusus ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah ingkang hadir wonten Bapak PJ Bupati Bojonegoro, panjenenganipun Bapak Adrianto SEMM MAPHD akeh pangkate. Nah, iki nek ditakoni pangkate Gus Idam napa ST-nyel. Lah. Kalah niki kali Pak PJ Bupati luar biasa. Mugi-mugi Pak PJ Bupati jabatane senantiasa barokah. Lan ingkang tansah kula hormati, wau dipun dawuhaken kalian Mas MC Pak Sabar, wanita tercantik di Bojonegoro, kula ya tak melok-melok ra apa-apa. Ibu Sekda Bojonegoro sekaligus ketua kwartir cabang gerakan pramuka Bojonegoro, kayaknya sekaligus pimpinan wanita ST-nyel Bojonegoro. Panjenenganipun Ibu Dr. Andes Hajah Nurul Azizah MM. Beliau luar biasa, ini dari tadi sore sudah nyambut saya dari Tuban, ketemu saya cuma sebentar, tak tinggal istirahat masuk hotel, setidur. Ini beliau masih di sini, masya Allah luar biasa. Semoga Pusikda senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala, dan semoga dimudahkan dalam perjuangannya. Amin Allahumma, amin. Dan semoga bisa terus membawa Bojonegoro adem ayem, tentrem lan makmur. Lan ingkang tansah kula hormati, asisten ahli sekaligus ketua DMI Kabupaten Bojonegoro, panjenenganipun Bapak Dr. Andes Hanafi, Haji Hanafi MM. Jajaran Forkopimda Bojonegoro, Bapak Kapolres, terima kasih dari jajaran Polri yang sudah mengamankan luar biasa. Bapak Komandan Kodim 0813, ini tadi juga luar biasa. Semisal saya ini enggak dibantu Polri dan TNI, mungkin naik panggung ini sudah ternodai. Karena dari mobil ke panggung, masya Allah, ternyata banyak mak-mak yang mau begal saya. Mulai kondur, kongsor, enek sing meh ngerogoh sarung barang, masya Allah. Keamanan lato-lato terancam. Lan ingkang tansah kula hormati, tidak kalah luar biasanya, tadi juga ikut menyambut kedatangan saya dan belum sempat ngobrol sama sekali, panjenenganipun Bapak Kajari Bojonegoro, luar biasa, matur suwun Pak Kajari. Lan ingkang tansah kula hormati sedoyo jajaran Forkopimda, lan ingkang tansah kula hormati Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Bojonegoro, panjenenganipun Bapak Haji Abdul Wahid SAG MPD beserta segenap jajarannya. Lan ingkang tansah kula hormati Ketua MUI, panjenenganipun Al-Karom Romo Kiai Alamul Huda Masyhur Man Masyhur. Lan ingkang tansah kula hormati ADM Perhutani, lan ingkang tansah kula hormati pimpinan Bank Mitra Kemenag, lan ingkang tansah kula hormati pimpinan organisasi BDM, BJNU, lan sedaya mawon organisasi-organisasi ingkang nderek nyengkuyung acara dalu punika, mugi-mugi organisasine tambah barokah lan diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma, amin. Lan ingkang tansah kula hormati keluarga besar Kementerian Agama Kabupaten Bojonegoro, lan ingkang tansah kula hormati Kepala OPD dan Camat se-Kabupaten Bojonegoro, mugi-mugi jabatane tambah barokah. Lan ingkang tansah kula hormati sekitar panjenenganipun Bapak Rahmat yang ada di kanan saya, berkali-kali memaksa saya, mengupakayakan saya, Gus, banyak masyarakat Bojonegoro yang kangen Gus Idam. Ini saya menyampaikan berkali-kali pulang ke Blitar, nyapa lagi, masya Allah. Akhirnya alhamdulillah ada beberapa jadwal yang ada di Kediri yang mau saya geser, mau saya batalkan, dan saya berikan malam hari ini untuk Bojonegoro, masya Allah. Ini perjuangan ini dengan Pak Rahmat mboten rugi, masya Allah. Dan yang saya hormati para muhibbin Majelis Taklim Sabilut Taubah, para pecinta Majelis Taklim Sabilut Taubah, saya yakin semua yang hadir ini selain dijamin menjadi ahli surga,
mereka semua yang hadir ini adalah orang-orang tulus. Nek pengen golek wong tulus, golek wong Bojonegoro. Konra tulus pripun ngejeri ke jam 10 isu, jam 8 isu, jam 11 isu. Mari kuwi jam 2 diparani dindih kancane. Sing tukang ngendi biasane kudung coklat. Lah. Sing gincune kandel. Lah. Mari kuwi sore jek udanan tetap bertahan. Bahkan ini tadi Bapak Kepala Kemenang ini tadi bilang Masya Allah kursi ini dari tadi gak ada yang geser. Posisinya tetap seperti ini Masya Allah luar biasa. Mangkana fitulabil ini kanat aljanatu fitulabihi. Barang siapa yang memang bersungguh-sungguh mencari ilmu yang bermanfaat, dia adalah orang yang mencari surganya Allah. Kulo yakin, hakul yakin jenengan sedoyo sing hadir ahli surga. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi sedoyo ingkang hadir umure barokah, keluargane barokah, keturunane minas solihin, ahli ilmi wa ahli khair. Awak kula niku nek dirasa kaya kesel ngoten ket wau dalu aktivitas tadi pagi, aktivitas sore tadi, aktivitas tidur hanya di mobil. Masyaallah, semerep semangate tiyang sak meten katae nggih bodho ketok ikhlas wajahe kabeh. Niki langsung keju-keju ilang kabeh, linu-linu ilang kabeh. Penyakitnya pindah ning awakmu paling. Boten mugi-mugi sedaya ingkang hadir sehat lahir batin. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir, saged kempal bareng-bareng teng alun-alun Bojonegoro niki kanthi keadaan sehat wal afiah. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat serta salam boten kesupen mugi kunjuk kaula haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin. Niki mumpung wulane wulan Rajab, saderenge dimilai ngaji, monggo donga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadan ping telu. Mantun niku mengke bablas maos selawat Jibril bareng-bareng. Monggo dalu niki wis urusan dunya ditinggal sik. Beberapa jam ini ke depan ditinggal sik, mikir utang tinggal sik. Mikir bojone dia mengira kena tinggal sik. Mikir anake bulet tangga ngedoli kulkas ngedoli meja tinggal sik. Anake tukang slot tinggal sik wis. Ngaji fokus nggih. Pokoke kabeh dalu niki kudu bahagia. Mulih nggawa ilmu manfaat nggawa ganjaran akeh. Amin Allahumma. Amin. Jadi donga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadan mantun niku langsung selawat Jibril. Hadir, ket mulai sing perawan hadir, ket mulai sing Joko hadir, pejabate hadir, kiai ini hadir, wis lengkap, garangane kita iya akeh, Islam KTP yubek, wis teko kabeh ya Allah luar biasa. Dan yang paling istimewa lagi, alhamdulillah perkumpulan kita pada malam hari ini pada bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk surat At-Taubah Allah subhanahu wa ta'ala dawakan inna iddata suhur indallahi isna asyara syahran. Sesungguhnya bilangan bulan wonten sisi ini pun Allah subhanahu wa ta'ala dalam satu tahun ini ada 12 bulan. Fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ardh. Di dalam ketika Allah menetapkan ditetapkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala ketika Allah menciptakan langit dan bumi minha arba'atun hurum. Nalikane bumi langit niki diciptakne pun dijedhok bahwasanya setahun niku ana 12 wulan minha arba'atun hurum. Di antara 12 bulan niki wau ana 4 wulan sing istimewa. La alhamdulillah pada bulan yang istimewa bulan Rajab ini
masyarakat Bondarangan kuwi panggah dem-deman. Alun-alun iki nek malam Minggu panggah rame cah gendaan. Lha kuwi jenenge garangan tolol. Kudune nek mlebu bulan haram mumpung Gusti Allah promo ganjaran dan gasen. Saldo ganjaran mungkin akeh. Contoh niki nek mall ora Bojonegoro. Semisal nek toko gede. Ibu-ibu iki mang pas lagi ngetren-ngetrene apa semisal kaos apa-apa nih ya. Kaos sapi domba utawa sarung Gusik Dam series. Regane biasane umume 200.000 utawa 300.000. Moro-moro enek info. Karena disubsidi, Pak. Karena disubsidi Bu Sekda utawa disubsidi Pak Rahmat utawa disubsidi Pak Kajari. 300.000 utawa 200.000 iki dadi 10.000. Sarung Gusik Dam series kira-kira wong Bojonegoro semangat tuku no mboten. Ora duwe-duwe dienek-enek napa mboten? Nggih, mbuh kuwi engko ngedol jagung, mbuh ngedol simpenan jati, mbuh ngedol gabah, nggih napa mboten? Mesti dienek-enek ne lah kudune. Nek iki pancen wulan sing promo ganjaran, wulan sing istimewane Gusti Allah, jenengane iki ya diusahane ya dikuat-kuatne, ibadahe ya ditata, jamaahe ya ditata, dresse ya ditata. Sing cah nom-nom iki biasane karo wong tuane ora patek basa, hormati karo wong tuwa ditambahi, bektine karo wong tuwa ditambahi, khidmahe karo wong tuwa ditambahi. Krana iki mumpung promo. Nek waya promo kok jenengan ra ngawaki, kira-kira berarti kan wong ra beres. Kancane iku malih duwe sarung api, kancane duwe klambi api, dhewe yo wis padame meneng ae. Padahal kuwi peluang. Padahal nek cara wong marketing ngono kok iki mumpung kula ae, sok nek didol neh. Lah nek omone ganjaran mboten masalah dol tinuku, tapi setidaknya untuk ketahanan iman kita, untuk menjaga keimanan kita sampai akhir hayat kita. Lakno niki mumpung Gusti Allah loman, ya Allah bojo-bojone panjenengan sedoyo. Napa rugi jenengan bokonge ngapal ke jam 12 sampai saat niki mboten rugi blas. Saya yakin keberkahannya, gantinya insya Allah akan berlipat-lipat ganda dari Allah Subhanahu wa taala. Lho kula niku masalahe muni ngeten niki saestu ngalami Pak Rahmat. Niki kan jek malam 10 Rejab to niki. Kula karo muni ngene iki bareng kok ya tak lakoni sak mampu kula. Dilalah engko wis mampune sedekah, sak kuwate sedekah. Mampune nulung wong, nulung wong. Mampune nyenengne wong. Senajan ku wesel dijak foto merenges. Kuwi ya tak lakoni. Gus saya mboten padahal kaya pretel. Wis tak niati idhul surur, mlebokne kebahagiaan ning atine wong kuwi. Mumpung iku lan Rejab, masyaallah. Ora usah ngenteni sesuk-sesuk. Kula niku padahal ya gak duwe kandang sapi niki cerita. Kula niku ora duwe kandang sapi ya urung tak butuh jane. Wong ngomong arit ya ora enek wektune. Lah nggih. Moro-moro niku kula mulih ngaji niku masyaallah. Mantun panggih guru-guru kula suwan-suwan masyaallah mulih ngaji niku lho kudu kok aku ora enek wong iki kok dijakne kandang sapi kon milih loro. Kok iso oleh sapi loro barang akhirnya dadak malah gawe kandang meja maaf lo weh sapi loro niku jek bingung gek ning kandang moro-moro Pak Wenjing Pak Udalu ngaji ning Ploso Klaten Kediri Pak Wenjing arep jalan sehat ning Tirtoyoso Kediri sajurunge mangkat uban wau kon melu kandang neh beda kandang beda umpok moro-moro yo sapi neh niki damel persiapan kurban padahal kurban cek suwi iki wis ditukokne wong bendung-bendung gowo dilep-lep wae ibu-ibu sing kudung pingi lah lemu-lemu tenane lho kudung pingi malah ngacung gua enggak lemu padakne sapi ngono masyaallah nek rong Bojonegoro ya ora enek iki tapi wis luar biasa iki sing malah barokah ya sing bokonge ombo-ombo kuwi dengeri nek kerep majelisan ya ta kerep nggih sila mlakne jebebek ngono kuwi. Lah niku padahal niki jek rum tek rejepe. Ya wis mek ngaji, engko mampune apa?
mari ngomongne sedekah dilakoni sedekah, mari ngomongne nulung wong nyenengne wong itu halus surur ya wis dilakoni ae sak mampune kesaenan niku napa. Sejalan kalian janjinipun Allah, man amila sholihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuyannahu hayatan thayyibah. Sapa wonge sing gelem nglakoni amal saleh, baik kuwi wong lanang maupun wong wedok dalam keadaan beriman, yakin nek perintah saya ini wau perintah Gusti Allah, yakin nek amal soleh niku wau niki lampai tidak lampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falanuyannahu hayatan thayyibah, mongko uripe panjenengan bakal ditata karo Gusti Allah. Dekengane pusat barang sing ketarane ra mungkin mungguhi panjenengan iki bakal dadi mungkin. Dongge, pokok jenengan iki wau mantep nglakoni perintahe Gusti Allah. Wis contoh ra usah ngelangel. Salah satu peristiwa yang sangat masyhur pada bulan Rajab ini adalah peristiwa Isra Mi'rajipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayatnya jelas, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila akhir. Maha suci Allah yang menjalankan hambanya pada malam hari mulai Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa iki pomo Pak Rahmat bolo kuwi iki arep numpak mobil api apa-apa Lamborghini arep cacah Bojonegoro numpak Herek CB garapan stroke 7. Iki perjalananane panggah pirang-pirang dino. Tapi krana Kanjeng Nabi niku wau dilakoni kalih Gusti Allah entuk bekengan pusat. Ora enek sing ora mungkin sewengi Pak. Wijik munggah mikrot ning Sidrotil Muntaha. Mari wijik cenuk Gusti Allah urung cenuk nabi-nabi liyane. Sewengi. Ora enek sing ora mungkin. Mulane niki mumpung wulan sae, wulan sing diistimewani Gusti Allah, promo ganjaran, promo rahmat. Lagi gedhen-gedhenan promo. Dang semangat. Nek ibadah sing semangat. Duh Gus, lah maksudnya teng mriku wulan haram niku pripun? Maksudnya kok diarani wulan haram? Napa haram mangan bekecot? Haram mangan babi, haram mangan pripun? Apa haram mangan kancane? Wa maknal haram dawuhipun Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhri Razi, annal maksiyah fiha asadu iqoban. Kok mlebu wulan sing dimulyani Gusti Allah kaya wulan Rejab niki kan wulan minhal arbaatun urung niku enek papat. Sing pertama Dzulqa'dah, nomor loro Dzulhijjah, nomor telu Muharram, nomor papat Rejab. Sing pertama pokok kelingan Dzul-dzul ya to Dzulqa'dah Dzulhijjah. Lah jenengan niki kok mlebu lan sing dimulyakne Gusti Allah niki wae kok nglakoni maksiat. Annal maksiat fiha asadu iqoban. Jenengan mlebu lan Rejab ngene iki bocah-bocah ngono kuwi sing kadang tekdire urung jelas nek karo dheke wis gondang gandengan. Gendaan turu alun-alun ngene iki malam Minggu. Kok udan rada deres ngamplok. Nek ra ngono mulih ora ning omah malah omah-omahan cilik. Urung dadi apa-apane nyeluk mamah papa. Bucahnya teko? Kudung apa? Wah kudung pingneh tersangkane. Karena kudung kuning panjang tuwek-tuwek oi. Surah mungkin gendaan apa ya payu. Nah iya toh. Wis, semisal kok mlebu bulan haram ini mang malah. Lah ini nggih ditulung poh banser ini panjang luar biasa. Tepuk tangan buat teman-teman banser. Wah, ini kayaknya ibu-ibu anaknya nangis. Ini wah langsung sigap banser. Baik kemini gitu ya. Ya gue rasa mikir sih keras. Aku memuni ngono pikiran kong tinggi. Gue butuh nono kok. Pun mungkin balik-balik gitu. Paling jauh adik bu minggu. Lagi nera tegang ya tak? Lah iya, nera tegang. Dikulik ini bapak nek, gue urara men. Kok wulan haram mari ngomong nih maksiat malah ide ngajani elek. Iya serap beres ini. Jadi annal maksiat fiha asadu iqoban.
mlebu lan haram lan minulya ngeten iki malah maneni wong tuane, misui wong tuane. Bocah-bocah iki panggara lerene nge-game online neslot. Misu-misu nek ra ono sing wedok-wedoki panggah ngitungi bandane tanggane. Obane nek kumpul-kumpul rujakane ngarepan ngenekne acara ghibah akbar, ghibah masal. Tanggane tuku kulkas dirapatne. Tanggane tuku mobil dirapatne neh. Tanggane mantu dilalah anake tanggane elek. Entuke mantu ayu. Wes ghibah neh rasa-rasan. Lah iya kelayu ayu matane pijet. Wes kleru wae. Lah nek ulan rejep niki nek ora iso poso, ora kuat poso, terus ora kuat nglakoni amal saleh litu-litune, jenengan mikem tok iki wis jos. Tirakat meneng iki lho rejep. Jadi lekas wae dijak rasa-rasan rejep ngono meneng. Wis jos wis kondang iki jenengan. Poso ora kuat wis rejep ngene. Kan dia yo kalah delokan kae lho, delokan kok wis meteng kae lho rabine padahal pirang wulan. Nene rejep wis meneng ae ngono lho. Nyapa lho putune tanggamu iso kok itungi barang. Lah iya rabine kok 2 wulan wetenge saiki wis 6 wulan. Wis 6 wulan maksude kleru omong. Rejep wis ngono lho. Eman-eman lagi promo ganjaran kok panggah maksiat. Lah delokan kae lho bojone sampe panik bek sing wedok panggah gelange grembyang. Delok illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sona'tu abu ulaka binikmatika alayya wa abu bi dhambi wa ghfirli fa innahu la yaghfirudhunuba la yaghfirudhunuba illa anta. Ayo karca hajro bareng-bareng yo. Allahumma anta bareng sing semangat. Ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sona'tu abu ulaka bini'matika alayya wa abu Firli la yaghfiru dhunuba la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma sholli ala Muhammad. Istiqomah maca iki karo getune dosa-dosane, mari kuwi menghindari kemaksiatan-kemaksiatan, mari kuwi lagi ikhtiar gayana. Segala macam kesulitan iki nek momen donga niki ya pas ning wulan-wulan sing istimewa, kesulitan apapun bakal dadi penak. Yo saestu niku sing diwak pangan iwak paus iki nabi sapa? Nabi Yunus alaihi salam dipangan iwak paus. Ngalami lumatun salas, telung pepeteng, petenge ning dasar laut, petenge ning jero petengi iwak, petenge tengah wengi. Iso metu iwak iki mang munek-munek kengser sampai mutah iki mang. Iki ya krana akeh-akeh maca istighfar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dholimin. Akhirnya diwacakne terus karo istighfar jauh ngapura ning Gusti Allah, kula niki tiyang ingkang zalim, kula tiyang ingkang ina ya Allah. Kula niki tiyang wis tukang gedosa wis cara basa jenengan wis ngoten niku.
jok ngapura langsung iwak ilmu munek-munek butuh promak ora enek promak akhire mutah butuh sehat Mbah Nabi Adam pisah karo Ibu Hawa pirang-pirang tahun wis iki celak-celok akhire are sujud karo ndonga robbana zulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin akhire iso cetuk langsung karo garwane Ibu Hawa. Lah panjenengan iki mumpung wulane tepat, wulan sing dimulyakne Gusti Allah, sing diistimewakne Gusti Allah, iki ora gemen-gemen Gusti Allah akeh kedune rahmat Gusti Allah lumane pol Gusti Allah sae kebaikannya banyak ditaburkan pada bulan-bulan yang istimewa niki monggo dilakoni amal-amal soleh insyaallah uripe panjenengan bakal berkah napa sing dadi hajati panjenengan bakal diijabah dening Allah. Peristiwa yang masyhur yang pertama itu tadi ditiupkannya nur Nabi Muhammad di dalam Sayyidah Aminah, rahimnya Sayyidah Aminah. Sing nomor loro napa? Peristiwa Isra Mi'raj. Nomor telu napa? Turunnya perintah salat iki ning bulan Rejab. Dan masih banyak peristiwa lagi. Termasuk lahirnya Nahdlatul Ulama iki ya ning bulan Rejab. Insyaallah pokok niki mengke mulai kok kene ditotone garangan-garangan rodok libur ibu-ibu sing tukang getahi bojo rodok timpet kadang bojone obahe getahi apa kon mancing getahi barang setruk ringan bingung lah sing lanang-lanang sing tukang nyanyi sing tukang ngolor kabel sing tukang nyanyi apa enek iki kata wonge teko. Lah, si biane nyanyi lagu ni mangku ular ila. Lah, neng kutha kono, sanding perapatan kono, enek pura gini. Wakeh ya. Lah, iki disudio sik recep-recep, bocah-bocah sing biasa neng ngombe ni ora kopi, ngombe ni cem-ceman, iki di prei ni sik, wes libur sik, wes aku tak manut iki, manut wes derek dawuh di mari ngaji ni ngalun-alun tak toto tenan, insya Allah. Jadi, mboten dangu jenengan bakali panen. Bakal Pak panen. Allahumma shol salim sai Sa
pengen semerep niki tiyang sing di, dari luar Bojonegoro enten mboten niki. Brangkali pundi? Blura. Coba Blura mana? Coba Blura dulu, Blura. Ah, pon, sudah berdiri di situ. Wes ngateko sampai subuh. Ora-ora. Anu, digulik ngenteni mic dari operator. Wireless mana? Ya, kok lama teko. Wong teko ya. Lah kok iso mlebu barikade? Mak-mak iki pancen rusuh tenan meneh ya. Alhamdulillah. Nah, yo sing jajal tak cek Kalimantan barang tak cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Gusti Jeng. Nggih, sugeng dalu. Paring asma sinten? Mbak Siti Nur Sofiatun, Gus. Bu Siti. Siti Nur Sofiatun. Panggilane Siti napa Bu Sofi? Mbak Nur. Oh, Mbak Nur. Nggih, layak bercahaya. Jadi Nur. Mbak Nur, daleme pundi? Kula dari Waduh, Kedong Tuban. Masya Allah, luar biasa. Perjalanan dari itu Kedung Tuban itu Lura itu berapa jam ke sini? Saya dari rumah jam 1 Gus Dugi mriki jam 3. Naik apa nih? Sepeda motoran. Wah, bantu ya. Kali sinten? Kali rencenge kula sedal kok niki sepeda wong loro. Nggih. Kok nekat wong ado-ado kok nekat ge usum udan koyo ngene nopo motivasine nopo? Pertama kali berarti. Mboten kali kedua, Gus. Yang pertama di Ngawi kemarin kali ori. Lah wis tau cetok kok dibaleni teh nyapa? Pengen ngertos gantenge Gus iki. Tibakno piye asline piye? Asline malah pol bagus, Gus. Pol bagus. Sampai lali karo bojone. Bojone kok nang ngriya. Bojone ning ndi? Bojone nyambut damel. Ning luar negeri. Yeah. Oh, putrane pinten? Putrane alhamdulillah 3, Gus. Oh, yo produktif apik. Mondok, Gus, mulai dari kelas 2 MI sampai sekarang kelas 1 MTS. Nggih. Oh, niki wis marem iso linggo ning arep ngene niki. Alhamdulillah. Berarti linggo teng mriku kaya jam pinten? Kaya jam 2:30, jam 3 ndek wau, Gus. Masyaallah. Adre, Pak, nek niku kula sak nek Pancasila tak sik apal. Udah sih ngapal napa, Bu? Kok kancane ketok yo nom-nom padha e. Pujian salat wa salam Allah ala Rasulillah salatullah salatullah dikenal wong ngene iki.
Kurang nggih. 4 5 6 7 8 9 10 mon. Sak juta nggih. Niki kalih dengan angsal hadiah. Skincare nggih, Bu. Bapake ge tambah cinta nggih. Jenengan mengge ngge krim malam, krim subuh, krim ngasar. Niki lengkap. Nggih, skincare. Sami-sami, Mak. Nggih. Nggih niki. Artone teng lebet lho, hati-hati ampun nical. Nggih. Jenengan apa gadah HP? Mboten gadah to, Pak, mboten saged. Oh, nggih. Dicelengi mengke tumbas HP. Nggih WA-an kalih Yayang. Matur suwun, niki dikeki kembang aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Sigul, mic-nya diminta Pak Sigul. Terus ini kayaknya yang pernah ketemu saya waktu umroh ini. Ini ketemu kulo waktu umroh nih kalau enggak salah. Jadi kulo niku depipil nih gini lho. Ceritanya, yang Madinah ya. Yang Madinah kulo depipil nih dan menengen dengar toko. Nyawang nih, balik nih. Gusik jam deh, senesan. Gusik jam. Jajakin cerita nih, jajak. Bon. Coba nggak diangkat mawon. Salam. Oh iya nek foto nek karo beliau nih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pareng asma sinten? Mige mepet. Kaji Marli. Kaji Marli daleme pundi? Tulung Rejo. RT 8 RT 2 disebut nih kabeh koyo aku tukang paket teh. Nggih. Anu Kaji Marli. Jenengan pake kula teng pundi riyen? Mikir mepet, mikir mepet, mikir mepet, mik itu. Tengah jengek kok bablo, gue sidam tuh. Mas Margono bukan, kok gue sidam? Foto. Terus tidak saja, juragan apa? Jagal apa? Gue tuh juragan lo, bablo, jagal ngecer lo. Derek lo sih jagal di gue, jagal sedoyo kaji ani, kaji laji, kaji yu. Walah, kaji-kaji gue. Gak kenal aku. Kaji Marli. Terus niko jenengan kok kenal kula pripun niko critane? Ngeten, Bu. Mike mepet, mik. Kula ndonga teng rondo, ya Allah. Kaji tur ngeten. Mike mepet, mik. Niki Kaji Marli, kaji tur ngajeng kula. Iki Gus Idam anu umroh tanggal 6. Lah, kowe ndonga nang rondo ben petuk. Lah kok ndonga saestu rondo ya Allah ya Rabbi. Kula panggihaken Gus Idam. Ampun tenan nggih, donga ning rondo niku. Insyaallah. Bu Kaji Marli napa kok pengin cethuk Gus Idam napa? Kula rumen nek ceramah niku lho. Ceramahe pripun Gus Idam? Lah, yang napa-napa kok sadar sedaya, gandal kan sadar, wong tato sadar. Tuh, kowe kenekan karo iki to. Tiang napa-napa kok sadar, gandal napa sadar nggih? Sedaya sadar, aku sae dirangkul kabeh. Dirangkul kabeh. Diselengi kabeh sayang kabeh lho. Nggih, terus njenengan malih pengin cethuk kula. Nggih. Manten cethuk kula seneng niku. Seneng. Alhamdulillah. Kapan umroh malih, Bu? Bareng ya? Insyaallah, jemben kapan-kapan ketemu kali Gus Jamai teng ngene iki dina. Siap. November soalnya umroh neh ae dhewe. Insyaallah. Nom-noman budal nih kabeh. Nom-noman kados jenengan iki lho. Jenengan umure pinten? 71. Wah, nom banget. Mungkin sehat panjang umur, nggih. Amin. Kulo nyatungane sehat, Bu, nggih. Nggih, kulo dongake jenengan barokah umur, barokah rezeki, barokah ilmu bermanfaat donya akhirat. Nggih. Terus kulo tadi. Kulo nyuwun barokah jenengan asal Jenegoro niku ampun dipindah. Wah, nggih. Lah napa nek dipindah? Dipindah susah, ya kecil susah. Nggih, mengke momo terpaksa dipindah gitu golek ijol ngoten ya. Pokoknya ora kena ijenan. Oh ya
wes ya cah tak pinter. Kalau bocor baru barunya ayo tentrem. Akhiran. Amin. Amin. Wes g. Wah cocok ya. G. Ini kita geng sanggup kita ngajari nopo niki. Pun. Niku foto neng di betul wangsul apa di bener gula niku. Betul dapat jenengan mawon pun izin gula aja. Pun tau izin. Surah apa Gus? Ciro telur bapak Iku poh, kenapa nih? Poh, kaya gede gak wakne magicom nama ribu nih? Nah ini lah foto nih kali aku lagi lah duduk nih kamera foto nih karena aku ini ini cakel nih ngarep isinya bom, isinya bom itu poh bom? Ya isi sana ini oke pun, wes kayak pindahan yang beli ya pun yang ini ngepegi songgo mas ini so ngene iki jabatane sandri jenderal lho. Ade iki dihormat tenan ngene ya. Nggih to, lak ajari ngeri tenan ngeten-ngeten iki. Siap wis pasar kita pertahankan. Ampun juragan nggih. Gaji niki enten sedakoan. Keng Pak Kajari keng dulur-dulur Sikdas Duyo niki pun niki 800.000 dapat jenengan. Bulan rahmati Gusti Allah, monggo sareng-sareng menggapai rahmati Gusti Allah. Nggih, mungkin nek kula matur Nabi Putra Abdullah. Nah, mengki kabeh jawab Nabiullah Muhammad tangane diangkat sing dhuwur nggih, wayah Nabiullah Muhammad. Mari kita didukne neh. Mari kula mengki matur Nabi kekasih Allah Nabiullah Muhammad diangkat neh. Kula dongakne sing gelem ngangkat tangane sing duwe urusan napa mawon dalu niki entuk rahmati Allah kabul hajati. Allahumma sholli ala Muhammad.